Kayak pengikutnya Imam Ghazali tuh, yang kurang ajar, yang taklidnya tuh. Lawang Imam Ghazali sendiri mengatakan bidha'ati fi ilmil hadis misjaf. Ilmuku tentang ilmu hadis itu lemah, kata Imam Ghazali. Makanya beliau meninggal megang Sahih Bukhari, Imam Ghazali. Cuma muridnya kadang nyetak Ihya Ulumuddin, betul? Disebarin di semua universitas Islam. Setelah ahlinya mengecek, ternyata dari 1013 hadis di kitab Ihya Ulumuddin, 996-nya do'if. Masya Allah. Kebayang gak tuh? Jadi wajar kalau jebolan Ihya Ulumuddin benci sama sunnah, walaupun ketua sebuah partai Islam, kelompok Islam, organisasi Islam gitu loh. Jadi kita nggak bisa salahkan juga lawang belajarnya salah. Gue bilang apa? Tapi lihat orang kalau belajarnya betul, 2 kali kajian tahu bid'ah, lihat. Tapi kalau orang yang belajarnya nggak betul, bertahun-tahun nggak paham bid'ah. Tuh. Makanya kitab Tauhid Syekh Muhammad bin Abdul Wahab buat pencinta bacaan tahu penulisnya jenius. Itu buku kalau kita baca kitab Tauhid dengan sarahnya, bohong yang baca nggak pinter. Cuma tinggal akhlak. Setelah Anda tahu ini nggak boleh, ini nggak boleh, akhlak Anda gimana ke masyarakat? Jangan main cutting potong kompas saja. Akhirnya timbulnya permusuhan. Itu yang sering terjadi. Bagaimana dengan perkataan Imam Al-Ghazali, perbendaharaanku tentang hadis sedikit? Apakah perkataan ini menggambarkan Imam Ghazali? Karena pernyataan ini sering dikutip orang yang sering melemahkan kitab Ihya Ulumuddin. Dudukkan orang yang mengejek Al-Ghazali itu, baca kitab Ihya, suruh dia baca hadis, baca kitab Ihya. Mana lebih banyak hafalan hadis dia dengan hafalan hadis Al-Ghazali? Al-Ghazali nulis Ihya itu tidak pakai laptop. Dia mengharamkan Al-Ghazali baca laptop. Al-Ghazali nulis kitab itu keluar dari kepalanya. Al-Ghazali ahli tasawuf, Al-Ghazali ahli filsafat, Al-Ghazali menulis Fadhaih Batiniyah membantah orang Syiah, Al-Ghazali menulis kitab usul fikih Al-Mustasfa, Al-Ghazali menulis, ya Al-Ghazali alim. Kalau ada orang menyepelekan hadis Al-Ghazali, suruh dia duduk, kita baca Al-Ghazali. Coba kau baca berapa kau hafal hadis, kita baca hadis-hadis yang ada dalam Ihya Ulumuddin. Sampai hari ini belum ada orang yang mampu menulis kitab tentang masalah hati, masalah akhlak sehebat kitab Ihya Ulumuddin. Kalau ada tunjukkan sama saya apa nama kitab. Makanya baca kitab, belajar balik. Ini yang bahaya. Ini yang terjadi sekarang, musibah besar yang terjadi kepada pandangan sebagian masyarakat terhadap Al-Imam Al-Ghazali. Orang semasanya sepakat para ulama hujjatul Islam. Hujjah ini, kalau ada orang menyoal Islam, beliau yang jawab. Kalau ada orang minta dalil, beliau yang fatwakan. Mufti besar hujjatul Islam. Tiba-tiba orang sekarang mengatakan, ini pembuat hadis palsu. Tinggalkan Ghazali. Anda siapa? Kalau tidak sepakat, tidak harus mencela. Kalau ada persoalan di satu titik, jangan sampai nila setitik menghapuskan susu sebelangga. Ya mungkin yang baiknya masih ada, yang lainnya Anda nggak sepakat, nggak ada masalah. Tapi sisi lainnya, siapa yang paling tajam mengomentari ahli kalam pada saat itu? Siapa yang membantah logika para filsafat yang banyak memurtadkan orang Islam pada saat itu? Al-Imam Al-Ghazali. Lantas Anda mengatakan ini nggak paham ilmu hadis. Anda siapa, Joni? Quran beliau hatam, hadis-hadis paham, fikih juga mengerti. Tapi ada pertimbangan kenapa saya cantumkan ini, kenapa tidak. Makanya pelajari dulu. Ya itu saya punya kawan orang Syria, tesisnya tentang Al-Imam Al-Ghazali. Kami sedang di halaqah di TV malah saat itu, sedang bareng-bareng. Tiba-tiba ada pemateri mencela Al-Imam Al-Ghazali, itu duduknya langsung berubah, matanya memerah. Dia katakan, bagaimana, apa yang harus saya lakukan? Saya tinggalkan saja halaqah ini atau bagaimana? Kami bilang, jangan Anda tinggalkan. Kalau Anda tak sepakat, jawab dengan cara yang lembut. Tunjukkan kepadanya bahwa apa yang disampaikan tidak tepat. Maka dimulai dengan kalimat Sayyidi, jazakallah khair, Masya Allah, kalimatnya bagus sekali. Ya, Tuan, terima kasih banyak. Anda dianugerahi Allah keilmuan yang sangat luar biasa, yang bagus sampai hadir di sini. Hanya ada beberapa poin yang saya kurang sepakat dengan pernyataan tentang Al-Imam Al-Ghazali. Dan alhamdulillah, saya ini, tesis saya itu fokus di bidang Al-Imam Al-Ghazali. Saya telah mensyarah kitab-kitabnya, saya telah kemudian merapikan bagian-bagiannya, saya meneliti Al-Imam Al-Ghazali dari mulai beliau dilahirkan sampai ke karya-karyanya, sampai ke kualitas sanadnya. Maka sekarang kebalik, yang bicara tadi yang mulai begini. Karena apa? Beliau membaca satu buku, orang ini sudah mengamati dari lahirnya Al-Ghazali sampai karya-karyanya selesai. Maka disampaikanlah yang menurut Anda begini tadi, nampaknya menurut saya mungkin agak kurang paham atau mungkin kurang baca referensi. Anda bisa cek lagi di referensi yang seperti ini yang meluruskan yang Anda baca tadi. Yang Anda baca begini, ini yang kurang tepat. Ternyata ada keterangan lain yang menunjukkan begini. Mungkin Anda bisa baca buku yang ini. Anda bisa baca kalimat yang ini. Setelah mendengarkan semuanya apa yang terjadi, yang satu tidak merasa digurui, yang kedua pun bisa paham dengan apa yang disampaikan. Akhirnya bersahabat keduanya. Selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa khamsina ama. Fa akhadhahumut tufanu wa hum zalimun. Fa anjaynahu wa ashabas safinati wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Walaqad arsalna lan teman-teman ngutus ingsun to nugasno ingsun Nuhan ing Nabi Nuh. Ila qaumihi maring kaume Nabi Nuh. Wa umruhu ta umure Nabi Nuh ketika diutus niku arbauna iku 40 apane sanatan apane taune aw aksaru to ya. Falabitha mongko manggon sapa Nabi Nuh fihim ing dalam qaumihi manggon alfasanatin ing 1000 taun ila khamsina kecuali 50 apane aman taune. Di beliau ngiyai dakwah dadi nabi niku pinten 950 taun. Nah, umure niku sekitar 1500. Dadi niku umur dakwahe pinten? 950. Niku mau duwe umat 80. Sampeyan kiai RTW di umat 100. Ampun maju niku napa? Ampun maju. Fala bisa fihim alfasanatin ila khamsina ama. Jadi umat Nabi Nuh namung pinten? 80 orang. Masa dakwah 950 tahun. Zaman ngiyai sak RT mun pinten sani? 100 wong ya. Pun hebat. Yat'uhum aja-aja sapa Nabi Nuh hum ing kaum hum ing kaum ila tauhidillah maring tauhidna ning Allah. Fakadzabu mongko nggorono sapa kaum ing Nabi Nuh. Fa akhadha mongko ngalabu ing kaum apa atufanu angin tofan, mane alma'u tegese banyu alkasiru kang akeh. Tofa kang liputi, tofa maknane mubeng kang liputi apa ma'ul katsir bihim ing kaum. Wa alahum lan dhuwuri apa banyu hum ing kaum Nabi Nuh. Jadi dhuwuri airnya itu lebih banyak, lebih tinggi ketimbang masyarakat. Ya, akhirnya tenggelam kabeh. Fahuriku mongko ditenggelamno to fahuriku mongko tenggelam sapa kaum. Warum halate kaum kudu zalimuna iku zalim kabeh. Maknane musyrikuna tegese nglakoni syirik kabeh. Fa anjayna mongko nyelametno ingsun ku ing Nabi Nuh ainu khantise ing Nuh wa ashab safinati lan pira-pira wong sing numpak perahu. Ai ladina sing wong akeh kanu kang ana sapa ladina mau sertane Nuh fiha ing dalam safina. Ai ladina sing wong akeh kanu kang ana sapa wong akeh mau sertane Nuh fiha ing dalam safina. Lan wong sing numpak perahu bersama Nabi Nuh ya tak slametno. Wa ja'alna lan gawe ingsun ha ing ikilah waqiah ing ikilah kisah safinah ayatan ing ayat cerita praune Nabi Nuh tak gawe ayatan ing ayat ibrotan tegese dadi teladan lil alamina kedhe wong sak donya eliman tegese wong badhaum kang sawuse praudene Nuh lan wa qaumi minanasi sing manungsa in asaw nalikane utawa umpama durakani sapa kaum rusulahum ing pira-pira rusule kaum. Wa asalan urip sapa Nuh Nabi Nuh badha tufani sause kejadian prahara tufan sitina ing swida apane sanatan au aksara tawe akeh. Hatta kasura singgo akeh sapa annas manusa. Dados teng kitab-kitab sing kula waos jenengan kula sedanten niki jenenge zuriyah Nabi Nuh. Dados kita ini punya dua bapak. Satu kita disebut Bani Adam, disebut apa? Bani Adam. Dua kita disebut dzurriyyataman hamalna napa manu. Karena sause Nabi Adam kan wonten Nabi Sis, Nabi Idris. Tapi ini nabi-nabi yang tidak rasul. Maknanya orang rasul sing rasul kados Nabi Nuh mboten. Dadi ngeten nggih. Nabi Adam niku nggih nak zaman kula jenengan cilik ya diitung nabi mbek rasul. Idris, Sis. Tapi sing kita ngerti secara syariat awwalu rasulin ba'atsahu wa ilal ardi ini Nabi sinten Nuh, Nabi sinten. Makanya ketika angin topan niku entek sedanten manusa. Kantun tiyang 80 sing nderek praune Nabi sinten. Berarti setiap generasi sekarang niku otomatis turunan Nabi sinten. No. Makanya kita diistilahkan dzurriyyataman hamalna ma'anu. Kita-kita ini dzurriyyahnya orang sing diangkut bersama praune Nabi sinten. Terus teng surat Yasin diulang lagi wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun. Termasuk ayat adalah kita-kita ini diselamatkan ketika kita diselamatkan fil fulki yang dalam perahu al mashhun sing dikebat. Paham ya? Terus kemudian ketika orang-orang baik istilahnya pangeran ya, mereka itu ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina satu was-siddiqina satu terus di antara sing dihitung pangeran niku kita-kita ini kalau orang baik niku min dzurriyyati napa Nuh napa min dzurriyyati napa Nuh. Terus niki pelajaran nggih kula jenengan nggih. Terus nek pengin dadi wong apik niku zuriyah iku jelas ndek bapak. Di umume wong normal iku ndek bapak. Ya bapak iku umume ya duwe mbah, mbah ya duwe napa? Buyut. Aja sampe wong iku duwe ibu tapi gak duwe bapak. Dadi ibuke sitok, bapake pirang-pirang iku bingungno naib, ya bingungno napa? Kiai. Kalau nganti sakniki itu gak bosen-bosene ditakoki tiyang, wis ra melok ngrasakno kakean mikir hukum. Niki kula elingno. Dados ngeten nggih dalam mazhab Syafi'i, mazhab-mazhab. Nek ana wong hamil di luar nikah. Niku normale kan wong hamil ku ora oleh nikah. Perkarane beton apa? Janin. Sehingga iddah tiyang hamil iku nak nglahirno. Niku maknane iku hamil sing lewat nikahin sufficient, lewat nikah sing napa sah. Tapi nak hamil dari nikah tidak sah, niku rata-rata kiai nggih do dikawekno, nek ana sing gelem ngawin nggih dikawekno. Mergo nak di luar nikah mboten enten napa iddah. Paham nggih? Mboten enten napa iddah. Mergo iddah iku disyariatkan untuk nikah sing napa sah. Niki penting kula aturaken karena kalau tidak dinikah nanti malah repot. Misalnya ada orang kecelakaan hamil di luar nikah, cowoknya tanggung jawab, terus dia ingin menikahi, harus kita nikahkan karena dengan demikian kumpul kebonya berat. Cuma nanti kalau anaknya itu putri tetap nggak bisa dinikahkan oleh bapaknya karena ini bapak selingkuhan, bukan bapak sing untuk SK syariat. Jadi kok anak-anak putri balik kok rabi sing rabeno hakim, mboten bapak yang menyelingkuhi karena ini bapak ilegal. Tapi nak anak kedua kok wedok kene niku wis oleh dinikahno bapake mergo anak sah. Paham nggih? Niku cara mazhab Syafi'i dan kita ikut itu. Sak Indonesia, meh sak donya niku anut mazhab. Terus wonten tiyang sing muni ikhtiyat, kadang ikhtiyat iku mari goblok. Ikhtiyat ojo nikahno Gus, ben lahir sik kok lagi dinikahno. Iya nak kok terus ra zina meneh, Kita ini tidak pernah tahu kapan wong ngono iku kan ra tau ora. Wis pokoke nek pengen nikah ya dinikah. Imam Sa'roni dalam kitab Mizan Kubro itu beliau menceritakan pernah kejadian itu menimpa zaman Nabi, orang ya kecelakaan seperti itu, pokoknya orang nakal kecelakaan seperti itu, terus Nabi dapat kabar bahwa dua orang itu sudah menikah. Ya dua orang itu sudah menikah. Terus Nabi komentar ifta qad kharaja min sifahin ila nikahin. Kalau kalian balik, qad kharaja min sifahin ila nikahin. Baguslah kedua orang itu sudah keluar dari tradisi zina, sekarang punya tradisi nikah. Iku sangka goncengno ngalor ngidul kelon atas nama zina, sifah. Saiki wis kelon atas nama nikah. Itu menunjukkan bahwa nikahnya orang yang nakal atau hamil di luar nikah sahih itu sah dan tidak menunggu iddah watul hamli. Karena iddah watul hamli untuk nikah yang Jadi gue jumbo, maksudnya cuma salah paham. Jadi kalau nikah sahih itu ada iddahnya, wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadhana wa hamlahun. Tapi kalau nikah apa hamil di luar nikah, kadang-kadang wong yo pertanyaan, ngomong lu cek usile nek urusan sitok. Ono sing takon, iku Gus sing sah iku sing kudu sing menghamili apa wong liya yo? Saya ono sing takon. Lha iku anakmu kuwi orang takok kok tenanan. Ya pokoke nak kawin wis sing ngawini ku cek sing. Cuma wong anak iki tetep ora dadi nasab, nggih. Dikawini sing zina cek wong liya iku mboten dadi napa? Nasab. Cuma kena iso husnudzon ya husnudzon, nak kena dipaksa husnudzon. Misale ngene, ana gosip saiki ku hamil, gosip tok tapi. Bareng dikawini Ruhin, lahirnya bar 7 bulan. Karena ada kemungkinan aneh Ruhin. Piye-piye aqalul hamli iku pinten 6 bulan. Berarti cek kena di husnudzoni, iki cek kena. Tapi nak bar dikawini Ruhin kok 3 bulan lahir. Mbok maksa husnudzon kan ya dadine goblok kan. Iku soal bayi ajaib. Mergo bapake yo ajaib sehingga ora iso. Husnudzon yo butuh akal mosok. Dadi husnudzon ono batese. Nak lahir ba'da sittati asyurin ba'da nikah iku ono kemungkinan apa? Nasab iso diintisabno ning pokoknya nek sing nikah, bapake sapa, pokoke ijek kena dihusnudzoni. Tapi nak aqalla min sittati asyurin, lebih sedikit dari pinten? 6 bulan ya ora kena dihusnudzoni. Nah, tapi ana sing takok, nak nyakang, Gus, 5 wulan 24 dina. Takok kok ngono. Ya nak sing mepet-mepet ngono ya nek ijek iso husnudzon ya milah. Husnudzon, husnudzon ora bayar wae. Lha nuduh zina iku kok dihukum to. Dihukum. Pokoke bangsa mutasyabihat iku. Mergo agama iku duwe adat tebak-tebakan. Jadi pangeran iku pancen kepengin manusa iku cerdas. Dadi wong iku kabeh iku diparingi napa tebak-tebakan. Ya tebak-tebakan iku. Ya ora iso tebak-tebak. Sampeyan tak bedheki iki wong salat katokan cekak iku sah ta ora? Ayo salat katokan cekak sah ta ora? Mesti muni rasa, Mustafa senengane muni rasa. Aku seneng bapakne Mustafa. Nah, oke mesti muni sah. Wong salat katokan cekak, sing ora ngrawang lho, sing jin lho, katokan cekak wong bal-balan. Terus wis salah to ora. Mun gak salah apik ora dengaran kok dene orang Islam. Jadi misalnya begini, nah cara Ahmad bin Hanbal, orang sholat itu ya kudu nutupi aurat, aurat itu pokoknya sarongan biasa celananan. Tapi cara beliau itu sing jenenge aurat tenan, aurat tenan. Iku ya wong katokan cekak wis nutupi aurat wong lanang maksudnya kan coba ngomong wedok seneng bayang ngomong wedok. Karena kanjeng Nabi nek ngendikan iku ya nyakang. Aurat iku antarane udel ambek dengkul. Iku waktu bali ana bahasa ngeten iki gimana nih ke terminal sing diarani apa sing jembatan terkenal itu? Tempel ya, sing diarani tempel iku antarane Jogja mbek Muntilan. Iku Jogja mbek Muntilan ku tempel kabeh apa mung pas tempel? Lho, oke semangat langsung. Lah Nabi ngendikan aurat iku antarane udel ambek dengkul. Oleh ngendi ngendikan bena iku antarane ora kok udel sampai dengkul, nah ngono gampang. Nah, umpama Nabi ngendikane udel sampai dengkul ya sepakat kabeh. Maksudnya antarane udel mbek dengkul. Lah terus ana sing mazhab mikir maknane iku yo sawatan. Tapi emang Syafi'i ikhtiyat sanggep bae udel sampai dengkul. Lah ning mazhab Syafi'i berdebat meneh, lah nek pas dengkule. Dengkul lho misalnya sholat kan seprapat dengkule separuh mlebu separuh metu. Pas dengkule termasuk lha wong nganggur nganti yo ono wae sing takok ngono. Paham ya? Lah itu mazhab itu memang agama itu punya tradisi tebak-tebakan. Akhirnya kita sebagai wong sing ikhtiar, aku nak sholat ya sarungan kayak umumnya wong. Tapi kowe diarani pupu iku mesti aurat. Nek kowe diarani pupu mesti aurat, nek ana kiai roan, santri roan katokan koyo bal-balan kowe diarani fasik mergo buka aurat. Padahal Nabi nate ambek Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali tadallau alal bi'ri lungguh ning gone napa? Sumur wa kasyafa an fakhidaihi, Nabi pupune ketok sithik. Umpama pupu iku aurat mestine ra oleh ketok. Lha iku wis perdebatan antar ulama ki ora usah melok-melok. Paham nggih? Ya wis ora usah melok-melok. Mulane wong ra paham kadang luwih apik, mergo dadi ra melok-melok. Baru kae ra paham iku terus ora melok. Mulane kula niku bolak-balik tang ngerti tiyang Gus, tiyang-tiyang desa rokoke sukun kretek, gudang garam kretek. Niku rata-rata niku kenek saronge terus dilemok sithik, ketok pupune liwat bolongane rokok. Iku salate sah ta ora sah? Ya tak jawab, nak wong desa sing ora tau untuk salam templek, ora tau ana sing nyucuk sah. Mergo dekne ora tau diuntungno Islam. Tapi nak kiai rasa sering untuk salam templek kok saronge bolong. Jadi Islam sing ora tau diuntungno anggap ae muni napa? Mong bolong mok napa? Kena rokok napa? Kretek napa? Tapi aku darani sah ora kok terus salate ditampa iku urusane pangeran gak wilayah. Mulane Fathul Mu'in mengendikan jika ada talfaq fil madhab, mencampur adukan madhab, misalnya orang dalam aurat mengikuti Ahmad bin Hanbal, masalah Fatihah ikut Imam Syafi'i, itu jadi perdebatan ulama karena tadi keyakinanku nek wong salat katokan cekak langsung gak sah. Kula nu yakin, kula katokan cekak langsung gak sah. Tapi nek misale wis berusaha nutupi aurat jebule tetep kecolongan. Wow, bekas rokok. Rokok lho ya ampun suwek kena carang kambanan nggih. Rokok misalnya rokok. Niku kan ya itu tadi kita masih bisa mengesahkan lewat intikal madzhab bahwa aurat itu tidak semuanya dengkul sampai apa? Dengkul sampai napa? Surah nih sampai udel niku pusar napa? Pusar ya. Ya memang ulama seperti itu karena Nabi ngendikan antarane. Nah, makanya kita ini rasa sok suci ya, karena apa ya? Ya seperti itu. Saiki wong Islam lagi sing bal-balan. Kadang sing bal-balan ya anake kiai, wong soleh ya akeh. Terus arane haram kok fasik kabeh. Nak fasik kabeh kok dadi seksine kah ora sah wong fasik. Berarti nek wong sak Indonesia rasa kabeh mergo seksine fasik kabeh. Ya malah repot. Mas menengah takoki ngono, wong desa ora tau santen lek ora mboten kesung desa sah. Salam-salam sampai bangkune kok. Karena memang tadi perdebatan menyangkut aurat itu panjang. Apa perdebatan menyangkut aurat itu nopo? Panjang. Karena maknanya aurat itu kan sangka kata arun, arun itu celo. Barang nak ketok itu celo, ora pantes. Ana kiai alim zuhud, ketok dadane ora pantes. Misale kiai imam masjid terus kathok nganggo celana seprapat, udule ketutupan, dengkule ketutupan terus nyapu ngarep omah, pantes ta ora? Padahal aurate ra ketok, mau ketok dadane. Gak sampean jawab. Camah ta ora? Camah. Nak rugen? Gak camah. Iki kalau ukurannya gak jelas kan. Paham ya? Ana sing nutupi aurat, misale rugen nyapu roan nggih boto jubahan. Pantes ta ora? Padahal jubahan sunah Rasul tapi dienggo gawe boto utawa dienggo parkiran. Masih aku tukang parkir sunah Rasul tetep jubah. Mergo iku wong kudu mikir. Ya iku mau mergo maknane aurat iku ma'ara sahibu, nak dibuka iku ora pantes. Napa? Ukurane ora jelas, pokoke ngono. Ya pokoke ngono. Mane cara kula sakniki setengah-tengah mawon nggih nak wong awam ku seneng salat terus dekne kepeksa ana bolongane rokok nek dekne eling ya kon dandani. Lah nek ora eling wis kadung ya sanggep sah. Tapi mek kandhani ampun baleni Mbah. Jadi wis kandhani sah tapi kandhani ampun napa baleni. Karena tadi ijtihad itu ya angel tenan. Karena kalau kamu memaksakan semua pupu sampai udel aurat, niku nak pupu sing mepet, tentu perasaane wong kan beda-beda kan. Ana pupu sing mepet sawatan, kubul dubur, ana pupu sing mepet dengkul. Padha-padha pupu kira-kira ekstrim ndi? Ekstrim sing mepet dhuwur apa mepet ngisor? Ekstrim sing mepet dhuwur. Iku wong kan dinurani dhewe-dhewe, ora usah mbok terangno wong mesti itu. Ketika Nabi jagongan Nabi Abu Bakar Umar, tadalla alal bi'ri, tentu maknanya ya mau ketok sidik sing mepet. Itu pun fi ba'dil ahyan sangat-sangat jarang terjadi, hanya pernah terjadi. Kan beda sering terjadi sama hanya pernah terjadi. Ya tapi piye-piye itu jadi sumber hukum, asal pernah dilakukan Nabi itu piye-piye jadi sumber nopo. Penting kowe dadi manusa, penting sitok cara kula, penting ora usah sok suci. Wis niku mawon kuncine aja sok suci. Piye Ahmad bin Hanbal ya wong alim alamah. Dene pikirannya seperti itu. Toh nanti Ahmad bin Hanbal mewajibkan kena sholat nganggo zina, nganggo pepaes. Kira-kira wong katokan cekak diundang bupati wanita ora kan ya ora wani. Kok sowan pangeran wani katokan. Itu kan melanggar nopo etik. Jadi ra usah radisano tapi dianggap melanggar nopo etik. Itu cara ijtihad ulama. Jadi ono sing senengane ngomong sah tidak sah, ono sing ngomong melanggar etik ganda. Karena sekali salah dalam hukum itu bahaya. Misalnya begini, contoh ono tenan fatwa kula. Ibnu Umar nanti ditakoki. Tabi'in itu sudah modern, jadi ngomongi wajib dan tidak wajib. Saya ulang lagi, tabi'in itu sudah mengenal istilah fuqaha, sehingga dia ngomongnya wajib dan tidak wajib. Era sahabat tidak ada istilah wajib dan tidak wajib. Jadi istilah itu dibikin setelah era tabi'in, tabi'in. Ibnu Umar ditanya, hal kanal witru sunatan am wajibatan? Witir itu wajib atau sunnah? Jawab Ibnu Umar, qad fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha ashabu. Salat al-witri iku dilakoni Nabi ya dilakoni para sahabat. Kula nu tangklet niku sunat napa wajib? Maksudnya nak sunat dilakoni ganjaran ditinggal gak apa-apa, nak wajib dilakoni wajib ditinggal dosa. Jawab Ibnu Umar tetep Nabi nglakoni witir lan sahabat yang nglakoni witir. Ditakoki ketiga. Lah nggih wajib napa mboten? Pokoknya Nabi nglakoni sahabat. Wes bareng wong iku mirip Ibnu Umar ditakoki, jenengan jawab kok mbulete ngono iku alasane napa? Mergo nak tak jawab sunat, maknane sunat ditinggal ra apa-apa. Angger wong kok wis roh hukume sunat dijamin ora nglakoni. Mergo ngerti nek ditinggal ora apa-apa. Mulane wong ning omah sregep ngaji, tahajud, sregep witir, wis mondok terus ora sregep. Mergo ngerti iku sunat. Kadang-kadang malah getun aku nglakoni terus jebule. Jadi wong uteke ya selek, mulai dhisik ya selek. Mulane kadang-kadang ulama iku mau muni sunat. Ah saiki para peninggal sunat rata-rata wong iso ngaji ta ora? Kula nu termasuk korban niku. Gara-gara kula ngalim ora pati salat qobliyah ba'di ya mergo ngerti nak. Mulane wong yo ana korban bareng, dadi ya semono. Mulane mau jawab Ibnu Umar, pokoke witir iku salat al-witri fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha ashab. Yang ke sunat apa boten? Fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha ashab. Ya karena tadi kita ini ngadepi wong banyak. Tapi Nabi zaman Sugeng nak ono mepet sunat utawa mepet wajib atau mirip sunat mirip wajib, Nabi mesti ngumumno iku. Nah iku ora wajib. Mergo nak diarani wajib masekno wong sak donya, masekno wong sak. Berarti nak diarani wajib wong liya kudu nglakoni. Ternyata wong aki-aki mboten. Nah. Mulane masyhur ning karangane murid-murid Sayyid Muhammad, Sayyid Habib Zain. Nate beliau dijak cocokan. Gimana kalau kita ngaramno rokok? Jawab Zain Muhammad, wong Islam sing fasik kuwi akeh. Nak rokok diharamno malah fasik kabeh. Mergo rata-rata rokok. Jadi kadang-kadang ulama yang mau muni haram karena fasik liyane wis akeh malah mbok tambah fasik. Tambah fasik kabeh. Padha Nabi kadang niku siwak ku penting. Nabi nek ana wong mangan bawang niku ora oleh mara masjid. Man akala sauman fala yaqrabanna masjidan. Wong sing bar mangan bawang mentah kok mara masjid mbek Nabi diusir. Mergo masjid gone malaikat, malaikat itu nak bau ra enak iku. Prasna. Termasuk rokok kan. Dadi wong bar rokok ora oleh mara masjid. Nah kan fasik beneran ora kepengin malah dilarang. Malah repot to nanti mafhum. Aman saya kita bedheki. Itu begitu Nabi. Terus Nabi ngendikan, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Umpama aku ora kuwatir bebani umatku tak wajibno siwak. Tapi saiki wong salat tanpa siwakan sah ora sah? Sah. Tapi Nabi tetap ngendikan, cek mentalane. Pangeran kok diki abab sing. Nah itu kan terus kemudian ulama istihad seperti itu. Ya pokoknya seperti itu, hukummu wae isu wae ngono iku ora kena diterangno. Nabi itu nate qiyamul lail hari pertama sampai keempat, bareng makmum kathah gak qiyamul lail. Kata beliau kalau saya qiyamul lail saya imami nanti dikira wajib. Nah dikira wajib, kowe ora kuat. Nah ora kuat dadi dosa. Jadi ini pertimbangannya para ulama. Terus uang itu kudu minimal sampean niru kula lah. Kadang-kadang kalau kiai ekstrem, aku mau nekani walimatul urus, lanang wedok kumpul, bojone kiai lah do macak. Lanang wedok kumpul mari haram, terus sing dibojo elek mari ngenes. Macam-macam lah. Acara resepsi ku rak pertunjukan yang paling mengenaskan to. Sampai kanca kula niku paling ra seneng silaturahim, tak takoki kena apa ora seneng nekani resepsi. Lha iya Gus, Gus. Sing semangat sing bojone ayu, bojone elek koyo kula masyaallah. Itu ajang keharaman, Gus. Siji kula roh wong sing bojone ayu iku kepengin, kecewa di bojo elek. Lha ngono kancaku jek ngenyek. Bojo elek kok mbok gawa. Mulane kanca-kanca kula nak darani rabi ku piye Gus, pokoke sing pantes dijak buah, maksudnya dijak resepsi. Dadi ukuran bojo iku sing pantes dijak. Oke, dalam sisi itu haram. Tapi piye-piye kita itu wong sibuk, ajang silaturahim ketemu kanca dulur ya pendak ana resepsi. Maka kita yang ngomong ya, nak delok bojone wong nemen-nemen itu haram. Ora nemen ya haram ben padha ae. Ngono mbok mafhum, oh ora nemen ora apa-apa. Entek elek jenenge. Tapi ana sisi kebaikan yaiku silaturahim. Dan kiai-kiai kita ya udah biasa resepsi, ya wis kowe meneng ae wae. Tapi nak nang kitab Bajuri jelas silaturahim walimatul urus wajib, kecuali terjadi haram. Contohnya ikhtilatir rijal wan nisa. Kalau terjadi ikhtilat maka hukumnya haram. Iku jari kitab Bajuri. Tapi mulai dhisik Imam Bajuri sak terus iku nek ana resepsi udah teko. Ya muni haram, nek teko ya teko. Mbah ya haram kok teko. Ya teko ya teko, cung haram ya haram. Jadi ya teko haram yo. Haram. Karena tadi ada sisi silaturahim. Ya itu memang ulama. Kalau kula jagungan mbek Ruhin kadang ngrasani wong haram. Tapi kowe golek jagungan sing gak ngrasani wong ya ora iso. Ya tetep mesti ngrasani wong. Malah nak ngrasani mukadimah iki ora ngrasani lho. Ngrasani kok ora mukadimah iki. Iki ora ngrasani lho. Cuma pancen tenan dik niku nak diutang ora bayar. Tapi menurut iki gak ngrasani. Mukadimah yo ono. Ya udah seperti itu. Makanya nggih cara kula dadi kiai niku kudu tenanan. Ini kula cerita nggih ben sampean untuk barokah Imam Ghazali. Imam Ghazali itu pernah cerita kitab yang terakhir dikarang beliau jenis kitab Minhajul Abidin. Setelah itu beliau tidak ngarang lagi karena wafat. Itu beliau cerita pentingnya uzlah. Uzlah itu nyepi, gak usah kumpul wong. Mergo tiap kumpul wong mesti maksiat. Ya mau kalau bolak-balik nyontono, kowe kumpul wong elek ngenyek, bocah kok merongos elek. Kumpul wong ayu syahwat, ngenyek ya haram syahwat. Kumpul wong melarat kowe ngenyek, wong kok melarate ngono nyepelekno. Kumpul wong sugih kowe tomak arep-arep dikeki dhuwit, haram. Kadang-kadang kiai sing ikhtiyat kan terus kancanan wong elek-elek tok, bangsane luwe apik. Kancanan wong elek yo dosa, padha mesti ngenyek. Lah misale ngene, kok ora ngrasani Gus. Kulo ki nate bantah-bantahan. Oke kok gelem kancanan saya elek. Nek kancanan saya elek kan gak sahabat, Gus. Nek wong ayu kan sahabat. Lah kowe darani elek iku wonge ora trimo. Iku yo ngene. Mergo dekne ngomong ngene, elek Gus, ora ngarah wong sahabat. Lho nganti wong wedok diarani gak mungkin sahabat iku tersinggung ta ora? Gak wong wedok di statusno wong liya ora bakal napa? Sahabat itu tersinggung ta ora kira-kira. Kulo boten darane elek Gus. Lah kowe kok wani ngancani? Mergo ora ayu Gus. Nek ora ayu kan aku gak sahabat kan dosa. Kira-kira wedok kok arani ra nyahwati tersinggung to. Enggak jawab kowe. Lha iku yo dosa ngenyek wong dosa ta. Angel ning donya ku ya. Nah, makanya ketika Imam Ghazali ini kisah nyata, ada ulama Libanon, Lubnan kalau bahasa Arab darah Libanon nopo Lubnan. Itu karena banyak bid'ah di kampungnya. Cara wong bidukan ngeten temono krama ning bidukan wis bid'ah dekne munggah. Bukan gunung kidul, gunung ndi pokoke munggah gunung. Dekne iku saking kepingin menjauh dari haram karena tiap jagungan itu mesti ngrasani wong, mesti ada. Padahal dhisik ora ono dangdutan dereng enten. Terus akhirnya dia mangan suket, ini suket tenan, suket terus ngombene saking langsung ke sungai. Ternyata yang di kampung sini dipimpin orang bid'ah. Karena orang solehnya mire, maka di sini dipimpin orang yang tidak soleh. Sangka dipimpin kiai, mungkin sudah dipimpin PKI. Sangka dipimpin kiai sing mestine nganggo sunnah rasul, dipimpin kiai sing nganggo sekuler, nganggo bid'ah. Walhasil akhirnya ning dhuwur gunung diparani mbek ulama-ulama. Sing do ngipi ketemu Nabi dielingno, kowe iku ninggal umat Nabi dipimpin wong bid'ah. Mulane kula suwun kanca-kanca teng mriki, kowe kudu yakin aku iku saleh. Setidaknya kepengen saleh. Karena itu tadi. Misalnya saya sebagai wong alim gak mulang, aku gak kepengen mulang, kok mari riya, mari ujub, mari ra ikhlas. Tapi kok akhirnya sing mulang wong sesat. Ketika orang soleh tidak tampil, pasti ruangan ini ada yang mengisi dan itu bisa orang dolim, orang fasik. Akhirnya diparani oleh ulama sing lebih senior. Ya akal-akal hasis, kalau si apal tak diri. Taraktum ummata Muhammad baina aidil mubtadi'ah. Kamu meninggalkan umat Muhammad dipimpin orang-orang bid'ah. Saiki nak bedheki saiki. Statusnya wong iki menghindari dosa ke gunung apa membiarkan kerusakan baru, yaitu membiarkan umat dipimpin orang yang tidak soleh. Jadi nek uzlah iki haram apa malah halal? Haram karena meninggalkan umat dipimpin orang bid'ah. Mulane kabeh wong alim seneng mulang. Pamer-pamer sithik nek kepeksa pamer, asal ana sing dipamerno. Misale alim. Lah nek kowe ora pamer ora krana ikhlas sampe pamer opo? Wong mulang yo angel tenan. Jadi ini ada perhitungan. Dia ada nopo? Perhitungan. Mulane paling angel ngukumi barang mutasyabihat. Mulane ki jogeman misalnya ono kiai kok gerakan pecinta rondo kuwi aja gedhe. Misale ono kiai ngandani rondo ayu, mbok arani senengan atau demenan. Engko nek ana kiai sing ngandani disenengi wong fasik, desa rusak. Rondo digo apelan wong fasik. Engko sing apel rugen kiai kok apel. Yo repot, ora apele rugen paling gak dakwahi. Dakwahi wong rondo suwe-suwe ora apik. Nek ambek wong fasik ora apik. Maksudnya bendekne nyimpul kok. Ya sembah kono lah. Tapi kok aja men delok sisi nek iku dosa. Engko nak diwapeli wong fasik malah pan. Ya iku penting. Mulane kadang-kadang pangeran ngangkat wali-wali sing cara zahir kancanan wong fasik-fasik iki ora usah kaget. Mulane kula nuwun syukur ke pangeran teng Indonesia wong alim ki kuwata. Wong alim syariat ki kuwata, wong alim sing rada jadab ngumpuli wong bulet-bulet nggih napa? Kata. Karena kita memang ilmunya banyak. Indonesia itu luar biasa. Wong alim piye lengkap. Sing alim ruang pondok ke kuwata, sing alim politik kuwata, sing bulet ke kuwata, sing zigzag ke kuwata. Jos ora Indonesia iki jos. Mun sing kepleset ya nggo ora kathah pokoke. Karena tadi ketika umat ini dipimpin orang tidak jelas, ini kita juga repot. Mana taraktum ummata Muhammad baina aidil mubtadi'ah. Jadi misalnya ana kiai kok penggaweane ning Beringharjo ning Malioboro yo keben. Ben ana wong saleh ning kono dadi malaikat tuh didelok kok ana sing wiridan. Ora kok kabeh iku dolanan. Tapi ning kono kan katut wong fasik. Wong saleh dilindungi pangeran terus ngono wae kok angel tenan. Pernah Abu Darda itu tiange khusyuk. Tukaran mbek Muawiyah. Muawiyah niku tiyang gubernur Syam zaman itu belum presiden, gubernur. Abi Darda napa Abi Darda. Saking mangkele mbek Muawiyah karena debat menyangkut riba. Debatnya perkara riba. Muawiyah itu ada bentuk riba yang dia karena mungkin beda pendapat nggak dikategorikan riba. Sama taruh detailnya. Kata siapa? Abu Darda tadi itu kategori riba. Tapi bukan riba yang rentenir enggak. Kali itu musmaleh haram kalau yang rentenir. Yang nyerempet kayak iya kayak tidak. Akhirnya si Abu Darda sumpah, saya tidak akan menempati bumi yang ada pemimpin seburuk Anda. Jika dia keluar dari Syam, lapor Sayyidina Umar, ya Umar, saya tidak mau hidup bersama dia karena dia pemimpin dolim. Saya tidak mau dipimpin orang yang dolim, juga tidak mau di wilayah tertentu yang pemimpinnya. Tapi apa jawab Sayyidina Umar? Dari Sayyidina Umar, kamu itu salah. Justru daerah dolim kudu ana wong sing koyok kowe. Ben ora seragam kabeh dolim. Ayo balik. Paham ya? Paham ya? Dan tidak apa-apa, misalnya adalah daerah tertentu fasik, daerah tertentu terkenal banyak macam-macam, itu dia buka musola nih. Gak apa-apa sing jamaah wong rodok penggemar wis ora masalah. Sabar-sabaran kowe sing katut apa kono. Jadi tiap dina tuh ya muqallibal qulub, sabit. Ya uji nyali napa? Uji napa? Karena logika fikih yang terbangun adalah jika nahi mungkar itu wajib, saya ulang lagi, nahi mungkar adalah wajib. Kowe kenal lonte ora gelem, kenal maling ora gelem, kenal wong sing ning LP ora gelem. Oleh nahi mungkar ku kapan wong kenal wae ora? Narbiyah umat Nabi wajib, kenal ora gelem, oleh kapan oleh bina umat Nabi? Oke, dari segi itu wajib bina, wajib kenal karena itu proses membina. Tapi ada logika, bagaimanapun itu majalah nggone kepleset. Saiki hati-hati ku oleh ta ora? Ya oleh, wong kok bertaruh, wong kok. Ya nak lontene wis tuwa elek, nak wayu menarik, bojomu ning omah elek. Ya nak kowe sing katut, nak kono sing katut ora apa-apa, kowe sing katut. Itu juga boleh karena orang boleh hati-hati. Nah, itu yang paling angel dalam bab fikih karena bina umat ya wajib, jaga iman, jaga selamat itu wajib. Lah terus pase piye Gus? Ya ora ono pase, pokoke ngono. Kok pas-pasan ya ora usah ngono, pokoke ngono. Ya itu ila yaumil kiamah, itu menjadi pertanyaan ila yaumil kiamah. Itu mesti antara kita tetap bena aidil muqtadi'ah, kita kumpul orang banyak sing macam-macam. Karena kalau kita tidak ada di situ malah dunia rusak. Antara ya sedikit menghindar karena kalau kumpul rawan katut. Ya itu wilayah yaumil kiamah pertimbangan kita sampai seperti itu. Dan itu tidak masalah karena mesti dunia itu wabina rumah ada yang kayak iya, kayak tidak. Itu tadi misalnya kancanan rondo, ayu. Antara niki bina bin dadi wong solihah, antara niki katut. Ya nak katut gelem mbok wae ora apa-apa, tapi nak terus bulet. Kowe mbok ngebaro total ya dosa, nak sing dekati wong fasik terus iku dadi aset bandar narkoba. Terus cah itu alasannya nak takoki pangeran. Lah kowe dadi pengedar narkoba, Nduk. Lah anggere kiai ngedoi ku sing mareki bandar narkoba. Nggih Gusti ki kiai-kiai ini salahno. Ora lara kene. Terus ki piye jawab Gus? Wah, ngerti loro tak kancani. Ayo ora iso kok ngono. Wis kliwat ning akhirat wis bar. Lah itu makanya al halalu bayyinun wal haramu bayyinun mesti wa bainahuma umurun mustabiyat. Bainahuma yo mau. Kaya iya penting ngancani nggo bina. Ya kaya iya wajib ngeduwi ben selamat. Wis ngono ila yaumil kiamah seperti itu. Ya wis makanya Allah damel wali yo macam-macam. Ana sing ngamen kancanan wong fasik wae ben ya nak menawa ana tobaté, ana sing wong ngindari wong fasik kuwatir katut. Niku masyhur itu ana wali resmi biasa mulang ning pondok, biasa pengajian. Ya mau kula nate cerita teng mriki. Kula ngeten iki diceritani kiai-kiai. Hasil singkat cerita niku ana kiai sitoke sing tukang kancanan wong mabuk-mabuk ning warung-warung. Terus kiai sing wau napa sing resmi mau mimpi ketemu pangeran Gusti sing ngancani kula teng swarga niku sinten? Dijawab kiaiku ya. Bareng diparani ning kampung iku kiaiku pas ning warung, warung terkenal jual bir, jual macam-macam. Sampai dia balik kanan, gak mungkin kancaku ning swarga kok kiai potongane ngono. Pas balik kanan diceluk. Ya Aba Yazid, betul saat teman Anda di surga. Tanpa omong-omongan. Wah, jebule mau iki tenang. Terus kenapa Anda berteman orang-orang fasik? Aku ora tau ngombe bir atau ngombe narkoba. Aku ngombe banyu putih, mau awak kothok awak. Sing separo wis tak tobatno saiki ning masjid. Saya separuh tugasnya kowe nobatno. Wah, bingung. Kiai resmi kok nobatno. Tapi tadi yang wali resmi tadi ya wali tenang. Ya Allah, jika saya wali engkau, maka siapapun yang melihat wajah saya langsung kepengen tobat. Ya semua, wes saiki anak buahmu kon delok raiku. Engko ora tobat. Delok raine tok langsung tobat. Iku keramat ketemu nopo? Keramat. Ya nek ngono ya sumpet. Ya itu tadi, karena kita apapun menjauhnya kita dari dunia mungkar, seorang lagi ya, apapun menjauhnya kita dari dunia mungkar, tetap kita menyisakan satu hukum fikih, nahi mungkar itu wajib. Lah nahi mungkar dimulai dari kenal. Iso ngandani ku nak kenal. Ora kenal kok iso. Nak bapak nggih guyonan ngeten. Kiai sing ngene iku hak iku kaya santri utawa siswa. Ada satu kelas siswanya itu 20. Sing gak teko 2, berarti sing teko pinten? 18. Sing ora hadir 2. Biasanya guru kan ngamuk. Gak ngregani wong, tak rewangi mulang tenanan jebule ora teko. Gak ngregani wong, tak rewangi meninggal pekerjaan jebule ora teko. Kan aneh. Sing 18 ini kan orang hadir, malah sing diamuk. Mulane jare bapak, muridnya kudu protes, Pak. Sing melanggar iku mboten enten teng mriki. Nak ngamuk ngentosi tiyange. Sing teng mriki iku sing teko sekolah. Paham ya? Padha, saiki sing tukang maling, tukang zina ku ning dalan-dalan. Ana kiai mengangkel fenomena banyak perzinahan. Ngamuk ning nggon ngaji kok. Zaman akhir akeh wong zina, akeh wong maling. Mbah sing teng mriki nak ngandani nggih sing terkait. Paham sih kalau masuk bagian. Tapi aja jerok-jerok cerita ilmu sudah dadi fitnah. Seneng aku seneng fitnah. Pokoke ilmu ora usah dadi fitnah. Pokoke mau kowe juga selamat tem yo wajib. Lah kowe ora rawan ra selamat, maka wajib menjauhi. Tapi nek ana wong yakin selamat mareki iki aja suudzon. Piye-piye ana potensi proses tarbiyatul ummah, membina. Ya semono wae. Lah pasti piye ora ana pasti pokoke ngono. Ya semono, ya ora ana pasti pokoke ngono. Mulane kata cerita teng Indonesia itu ngoten niku ana wali kados Sunan Ampel, ya ana wali kados Sunan Kalijaga. Semancane wong bulet-bulet. Sampai akhirnya kudu gawe wayang, gawe gong. Nah kan masyhur itu, Kalijaga saking kene dakwah teng daerah Pajang, daerah mriki lah, mulai Pajang daerah mriki. Ya Sragen nopo dugi mriki-mriki. Sampai gawe wayang tengul, wayang wong. Sunan Giri gak terima, iku haram gawe patung. Wong nak gawe patung sok ben dikon ngekeki nyawa. Sunan Kalijaga ora pati tau ngaji, mantan preman dadi wali. Ngaji faslun ya gak pati tau ngaji. Walhasil akhirnya di tengah-tengah mbek Sunan Kudus sing luwih alim luwih senior. Ya sing ngene ae. Wayang itu dipeokno wae, terus jadi wayang kulit. Perkarane nak wayang tengul iku patung. Tapi nak trepes kulit itu ora kena dikeki nyawa supaya nyat kabeh. Wah kula nate sowan teng kiai, kiai niku kiai alim dikeki hadiah mebel lemari saka Jepara. Niku gambare iku manuk bangun. Apik, wos apik tenan ukirane manuk. Tapi gulune iku protok. Perkara ini pas teko langsung diketok mbek kiai. Pas gulune tok ya sithik nek diketok. Lah takok ya kok diketok ya. Mergo ben ra urip. Nak ra diketok kan nak ra diketok kan asumsine kan kono ngekeki nyawa. Lah nek ketok ini kan gak iso. Lah ngetok kok sithik, oh sithik wis mati. Mergo nek dibuak kabeh ukirane elek. Paham nggih? Nek dibuak kabeh yo dene yo kepengin di lemari larang dadi mau digraji ngangge graji wesi cilik. Butuhe wis apa? Lah kok sithik, Mbah, wong sithik wis mati. Wah, curang ya. Ya kok wayang kulit itu wis banyat. Banyat itu urip ta mati? Mati. Nek tengul lak isih. Wayang wong itu lak isih fisik. Jadi mulai dhisik ku ya so fikih ku ya setiap kali. Dadi ya mulane kula niku pinter ngakali fikih dhisik ya sono. Wali Songo ya saged ngrekayasa kok. Rekayasa apa? Fikih. Ini macam niku wong. Dadi wong kudu iso ngaji. Mulane kula suwun sampean kudu ya pinter ngaji. Hukum niku macam-macam. Sing penting barang maksiat tetep maksiat ila yaumil kiamah. Cuma nek ana wong proses nobatno umate Kanjeng Nabi dengan berbagai metode, kowe aja kecangkeman. Masyhur itu ada sahabat yang masih punya adat nyolong. Pamit Nabi, ya Rasulullah sama mau Islam tapi jenengan aja nglarang kula nyolong. Dari Nabi sementing sholat sing sregep. Bareng Nabi wong iku miri ada sahabat yang protes, ya Rasulullah kenapa engkau enggak tegas menyarang dia nyolong, melarang dia nyolong. Dari Nabi dawe sayan ha humakul. Engko angger sering sholat tak suwe-suwe gak nyolong dhewe. Ya karena orang itu bertahap, semua kebaikan itu bertahap. Tapi Nabi nggak pernah mengatakan nyolong untuk halal. Mau tidak melarang saat itu. Beda loh yang mengatakan halal sama mau tidak melarang saat itu. Jadi beda. Ono wong Islam pamit Nabi buatin zakat, Nabi dia mental. Ya sebenarnya gue Islam. Ketika Nabi diprotes, kenapa engkau tidak menyuruh dia zakat? Nanti kalau Islamnya sudah benar akan zakat sendiri. Jadi yang haram tetap haram ila yaumil kiamah. Cuma orang mendesak gue kecangkeman muramuni. Paham ya? Lagi kadang sekarang tuh terlalu ekstrim, semua redaksi itu terlalu ekstrim. Makanya masyhur itu Rasulullah itu figur yang luar biasa. Ketika ada orang Arabi sholat, dia omong-omongan. Dia omongan mbek kancane. Jadi pas sholat Nabi dia kenalan sama tiang putih. Oh kalau tiang mriki ini santai. Omong-omongan. Oh Pak besok apa centak bar sholat, sholat omongan rasa ini. Tapi Nabi itu pinter. Setelah sahabat ramai itu ada, ini ya Rasulullah sholat omong-omongan. Si Arabi tadi digandeng oleh Nabi. Nabi oleh ketika itu lucu, santai. Ya Arabi, inna hadhi sholat munajatun. Ya sholat itu pancen omong-omongan, tapi ngomongnya mbek pangeran ae. Ya ngomongnya mbek pangeran ae. Mergo sholat itu munajah ma Allah. Ya omong-omongan tapi mbek pangeran. Nak omongan mbek manusa ora usah. La suhufiyya kalamun adamiyun. Berhubung sholat itu ngomongin mbek pangeran, ora pantes, ora layak digomongan mbek bani. Ini jare wong Arabi tadi. Fa wa ma wajadtu mu'alliman ahsana min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa wa ma ghadibani wala naharoni walan taharoni. Demi Allah, beliau tidak menyentak saya, tidak memaki-maki saya. Beliau hanya ngendikan inna hadhi sholat munajatun la suhufiyya kalamun adamiyun. Jadi Nabi enak wae ngendikan. Iya kemudian sholat itu ngomong-ngomongan, tapi ngomongnya mbek pengiran. Yo, jadi ora usah ngomong ambek manusa. Ora rasa. Berarti ini sholat mbek Nabi ya. Mbok mati kok sodok kereng, padahal Nabi ini ngoten. Ora ya ora roh. Niku jenenge evolusi. Dadi Nabi ini bijak kena umatnya wis rapati apa? Ya mergo kurang ilmu, rata-rata ora bijak kurang apa. Kerengnya didhisikno. Jadi kita ini kudu terus belajar ya, napa terus napa. Meskipun hal-hal yang mungkin kita duga dulu itu kontroversi, tapi sekarang itu kelihatan penting. Saya di Matolek Kajen itu pernah disuruh jadi narasumber fikih. Itu saya bilang begini, kamu masih muda harus belajar fikih yang luas. Termasuk kemungkinan sholat jenazah itu boleh jenazahnya di belakang. Meskipun itu aneh dan tidak perlu kamu lakukan karena kamu dianggap aneh. Tapi itu zaman Imam Nawawi yang ngarang Majmu' sudah dibicarakan. Jenazah di depan itu syarat sah atau adat. Mulai dulu lama bilang hanya adat. Hakadha wajadna dzalika salafan wa khalafan. Pancen kita nak nyolati jenazah normalnya jenazah di depan. Tapi itu hanya adat. Nggak bisa kamu katakan syartus sihah syarat sah. Fa innal janazata laysat bimanzilatil imam. Karena jenazah itu tidak imam, kenapa harus di depan? Ayo kena itu mentah kan. Saiki jenazah kok ngarep alasane opo? Ora imam kok didokong. Ngarep. Berhubung ora imam kok mburi ora apa-apa, ora imam kok kudu kok. Ngarep. Ya tapi ora usah mbok lakoni. Ora usah. Tapi ini tetap penting. Sekarang kelihatan penting dalam konteks Arab Saudi. Itu ada di kitab Mahali, saya mencari nanti di kitab Mahali. Kitab Mahali itu di atas kitab Fathul Wahab. Biasanya kalau dalam pondok itu kan kastanya kan Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, terus Mahali. Saya termasuk pengajar kita mahali. Saya bantah aku ya iso mbok ukur ilmumu. Misalnya kene takrib aku wis ning mahali. Iku ora urusan sombong, ape bantah ukur dhewe mau mergo takrib Fathul Mu'in, Fathul Wahab mahali. Kena bantah ya ukur maksudnya. Ukur bar liwati mau. Bar liwati Fathul Warib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, bar iku kowe golek aku. Ayo Gus, bapak ya Gus. Debat gak apa-apa. Itu di kitab Mahali diterangkan. Ketika seperti itu kita hanya mengatakan jenazah ya sudah di depan. Memang seperti dulu ya seperti itu jenazah di depan. Tapi kamu jangan meyakini harus di depan karena fa innal janazata laysat bimanzilatil imam, jenazah itu tidak imam. Sekarang terbukti dalam konteks Arab Saudi. Dulu ketika saya kecil itu sering diceritani bapak saya yang haji. Kalau tiap maktubah itu ada jenazah yang dibawa ke depan untuk disolatkan di Masjid Haram. Paham ya? Jelas ya? Kita sepakatkan di sejarah seperti itu. Sampai ada tragedi, yaitu ada senjata senapan laras panjang dibungkus ala apa? Jenazah, kemudian dibawa ke depan. Ketika pas disolati, para teroris ini menggunakan senjata itu untuk nembakin apa? Jamaah. Itu peristiwa tahun pinten ya, 7 berapa, 78 atau 82, pokoknya pernah itu terjadi. Pernah kau dengar sama cerita ini? Terus sekarang di Arab Saudi, tiap waktu ya sing nate haji, nate umroh, tiap waktu ada sholat jenazah enggak? Enggak, sama jawab saja. Ada kan? Sekarang tuh? Ada enggak? Ada. Jenazahnya di mana? Enggak di depan apa di belakang? Di belakang, tetap di kamar jenazah. Aku tuh eling Imam Nawawi, cek mandine Imam Nawawi. Tapi di Indonesia kira usah ngono. Jenazah pe gaya pisan kok ngarepe kok putus kok mburi. Wong Indonesia kan gak mendesak kok. Berarti Moskow jadi model aja lakoni dosa gede. Maksudnya dalam konteks Indonesia ora usah. Tapi secara ilmu kowe ngerti nek jenazah ora imam. Mulane ra kudu kok ngarep. Paham ya? Bukti lagi sholat gaib. Jogja sama Surabaya timur mana? Timur mana? Ketika Pak Hasyim kapundhut di Malang atau di Jakarta, orang Aceh boleh nggak nyolati gaib? Kan jenazahnya di belakang. Jadi ini pentingnya ilmu. Pokoknya ilmu kamu percaya saja kalau jenazah itu tidak imam. Cuma kalau adatnya di kampung kita depan ya di depan. Ya sudah gitu aja, nggak usah. Terus kowe saking goblok, ini syarat sah, kalau nggak begini nggak sah, jahil anta berarti, bodoh. Paham ya? Ini biasa aja. Paham ya? Pemenang mau kepala kok, nanti jari Mustafa geger. Nah, sirah itu temu di, temu di kita. Utara masalah. Biasanya di Mustafa gue. Itu, mesti gitu ya. Nah, ya. Lor, ada di Mustafa cek gak terima kata sih. Nah, datang lagi siram teng lorong gitu. Apa separuh-separuh? Lanang wedok. Lanang-lanang gitu. Gitu. Oh, gitu loh. Nah, sampean lanang. Lor. Nah, teng daerah kula lor kabeh. Teng mriki alhamdulillah wonten lor wonten gitu. Nah, lor kula ya ora masalah. Karena ora imam mau, Gus. Ya tapi sing fanatik nggih kuwat. Kulo niku wis kiai ini bolak-balik nak tenggene daerah kula nggih enak lah, masih banyak orang alim. Nah, teng wonten. Kula nggih nate nyolati jenazah sirahe iku ning lor. Keluargane kebetulan rada aneh, setuju sirahe iku ning kidul, ya jenazah lanang. Ambek mudin teng kula ora trimo. Kene mulai dhisik kiai kene iku keluar terus kok aneh-aneh ning kidul. Jare keluargane, mboten kiai kula kedadak kidul. Lah kula calon imame kula jek guri. Padahal sing imami mengke kula. Aku terus omongi. Mpun tek yang lor kan kidul, wong kula kaul jenazah kok guri wae roh, meneh trimo lor mbek kidul lha. Lah iki jenenge jenenge Gus Bak mpun sami napa. Meneh nek trimo salat lor mbek kidul, umpama jenazah kok guri wae aku roh kaule. Paham meneng. Saya mulanya kena bantah aku ngenteni wong takrib, Mu'in, Fathul Wahab, terus Hali. Bariku golek iku lho. Mohon Gus imbang, mari berdebat, no. Tapi yang ngaji mahali khatam wis bolak-balik cek latihan ya kamu. Jadi ilmu itu tetap penting meskipun tidak harus kamu lakukan, karena kalau kamu lakukan jadi fitnah, Rasulullah pun tidak seneng, karena fitnah itu Rasulullah tidak seneng. Sehingga kalau kamu melakukan itu di Indonesia maka hukumnya fasik karena Anda menjadikan fitnah. Tapi kamu harus tetap yakin bahwa jenazah di depan itu tidak syarat sah karena dia tidak imam. Soal nglakoni tapi rasa kecangkeman itu syarat sah. Buktinya sekarang di Mekah kabeh jenazah ditakoni kamar mayat, padahal ada sholat jenazah. Karena kalau ditakok di depan iso bayangno kan ruwete musim haji. Ruwet ora? Indonesia kan gak ruwet. Wong imame dadi lakon ya pasiku, mayite dadi lakon pasiku, dakok guri kan ya sakake kan. Jadi wong kudu mikir, karena nanti kalau jadi fitnah, haramnya itu bukan karena apa-apa, karena ini jadi nopo. Cuma kamu secara ilmu tetap yakin kalau itu tidak syarat sah. Ya, kamu harus yakin secara ilmu tidak syarat sah. Piye gak imam. Oh, berapa ada nyolati jenazah. Kadang ya ono sing fanatik nak wedok iku para potong gitu kan. Nak lanang iku para sirah ya dekati nopo jenenge? Ndek. Apa pundak. Nak sing fanatik iki ngoten, ono imam jenazah iku wedok. Lah imame iku proses imam kadang kiai sepuh niku wis mikir nger maju. Ini dicekel dibenerno. Nah aku mboten nate kan sebab karep-karep. Lah nek sing imam fanatik takok. Kan kadang nak kiai top kan kok liya desa kan gak paham. Niki lanang napa wedok? Jalur bang. Ngatur posisi wae napa dekati napa? Wah, udah nak wedok dekati apa ben? Lah kan tahu dadi imam lho. Terus sampai kan mati di salati rukin. Ino tenan yakin saya. Lah sing jaluk ora sepuro ora mesti disepuro pangeran. Kula niku pun gadah jatah ngimami kathah wonten tiang-tiang sepuh sing wis wasiat nak mati sing nyolati Gus Baha. Kula niku ngomong ngel-ngel wong tenan wasiat kok eleke ngono. Alasannya jadi wong hafal Quran ngalim iso nyafaati. Kula untuk ada. Nate teng pandangan niku wasiat ngoten ono iki sepuh itu kula sing imam gara-gara wasiat. Wasiat elek iki yang nyala wong. Tapi kalau teng omah ya kepeksa. Nak parah ya nak ada mboten. Jadi paham ya, jadi ilmu itu di atas segala-galanya. Karena ini kita butuhkan. Andai kan tidak ada ilmu itu dicetuskan Imam Nawawi, maka dalam konteks Arab Saudi setiap jenazah harus di depan, kayak apa susahnya? Musim haji jenazah dipaksakan ke depan. Padahal yang mati banyak, misalnya kasus Mina, kasus nopo terowongan, kasus nopo kering. Coba tanyakan yang haji-haji, saat itu ada nggak jenazah dekat Sudes? Ada nggak? Sama jawab saja. Nggak ada, di belakang tetap di kamar mayat. Itu saya sering ditanya sama anak-anak. Lalu caranya sah gimana? Gus, saya tadi kita butuh ilmunya Imam Nawawi. Memang dari awal jenazah itu tidak imam. Meskipun kita tidak akan melakukan itu di Indonesia, jelas benar mari fitnah. Tapi apapun kita sering melakukan itu di Indonesia, jangan yakin itu syarat sah. Makanya ilmu itu harus di atas segala-galanya. Makanya ilmu nomor siji, fa'lam annahu la ilaha illallah. Ketika Allah mensifati zatnya, termasuk yang dikenalkan apa? Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama. Allah itu zat sing mulang. Jadi mulang sifatnya Allah. Makanya ulama butuh seneng mulang. Allah mensifati zatnya itu alladzi 'allama, zat yang mulang. Artinya apa yang diperkenalkan adalah ilmu. Nah sekarang banyak kiai itu lebih seneng ibadah timbang ilmu. Itu ya jane rodok musibah sajane. Tapi timbang dene ora pati iso ilmu ya kok ibadah. Mau fatwa melengkar malah ndak karu-karuan. Tapi sebetulnya ilmu dengan ibadah itu harusnya dulu ilmu. Karena ilmu ini penting, yang mengawal ibadah itu ilmu. Karena itu sudah kaidah. Karena setiap amal diwiri ilmin wa amaluhu mardudatun la tuqbal. Amalnya itu enggak diterima. Ya, tapi saya berharap Allah Rahman habis pungko tetap ditompo keliru-keliru lah. Tapi tadi kamu harus punya kematangan ilmu yang mantap. Piye-piye nak jenazah iku ora imam, eling jenazah iku. Sehingga kita mudah menganalisis kenapa jenazah di Surabaya orang Jogja boleh sholat, jenazah di Jakarta orang Aceh boleh sholat. Padahal jenazah di belakang. Karena memang awalnya jenazah tidak imam. Mau selesai kan, artinya barokahnya ilmu tadi kita bisa mengurai sekian muskilat, sekian kejanggalan. Paham ya? Meskipun itu tidak kita lakukan. Paham ya? Ya sama seperti tadi iddah. Yang butuh iddah itu nikah sohi. Kalau tidak nikah sohi gak ada nopo iddah. Karena sing jenenge iddah itu wong diceraikan suaminya atau ditinggal mati suaminya, maka iddahnya. Nah, padahal kata-kata itu tidak ada dalam konteks berzina. Nah, ya tadi beda kan, orang yang diceraikan suaminya atau ditinggal mati suaminya, maka untuk menikah lagi harus iddah. Nah, sekarang orang yang hasil hubungan gelap, terus tarifnya ini, definisi ini. Maksudnya definisi ini, iddah adalah orang yang diceraikan suaminya atau diceraikan pacarnya atau diceraikan selingkuhannya. Goblok orang. Paham belum? Nah, iya definisi iddah itu kan mesti melibatkan suami sah, baik karena dicerai maupun ditinggal mati. Paham ya? Tapi ki ora fanatik kula nggih mboten, kula ya iso wae salah. Cuma kemungkinan aku salah mbek kowe akeh kowe. Mulane sementara ya sanut ngono ae. Sampai ada bukti Anda lebih baik, lagi mencabut dukungan, lagi mencabut apa? Dukungan. Jadi eling-eling nggih, pokoke kula suwun ilmu niku di atas segala-galanya. Mulane sampean aja kaget nak Quran sekarang istilahkan kita ada Bani Adam tapi napa dzurriyyataman hamalna ma'anu innahu kana abdan syakur. Terus tengene surat Yasin napa wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masbun. Jadi kita-kita ini adalah generasi Nabi sinten Nuh. Sehingga kita dikhitabi Allah dzurriyyataman hamalna ma'anu, bahwa kita ini dzurriyyah wong sing ditampung ning praune Nabi sinten Nuh. Terus niki kula ngrasa utang mbek Syekh Nawawi Al-Jawi ini kula terangno sanate. Dados kula Ahad kemarin itu pas oleh Said Hamzah Sato Sidan. Biasanya sing ngisi ngaji niku kula teng masjid. Sehingga kula Ahad kula tunda Ahad niku. Kula terangno silsilah sanad kula. Nggih sanate wong sak Indonesia niku sami. Misalnya Mbah Mun niku riyen ngaji kalian Mbah Karim Lirboyo, 4 tahun beliau di Lirboyo. Mbah Karim niku ngaji Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari niku riyen teng Mekah ngaji kalian Mbah Mahfud napa Termas. Mbah Mahfud Termas niku ngaos kalian Sayyid Abi Bakar Sato, Sohibu I'anatib Thalibin. Sayyid Abi Bakar Sato ngaji kalian Sayyid Zaini Dahlan. Niku Al Hasan. Pun terus sampai saya Utsman Ad-Dimyati di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nampun Imam Syafi'i niku gampil, Imam Syafi'i ngaji Imam Malik, Imam Malik ngaji Imam Syihabuddin Az-Zuhri, Imam Zuhri ngaji Imam Nafi' boten Nafi' korek, Nafi' ahli fikih, Imam Nafi' ngaos Ibnu Umar menangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku mun. Nah, sebenarnya nak kepeksa tak pangeran kula ngaji Gus Bang sing terusno aku, kowe nak kon ngapal ora iso, Pak. Ada Mustafa ngapal dhewe lali terus malah repot. Nggih, nak Mbah Mun kangge sanad keluarga, riyen alite Mbah Mun ngaji Mbah Siber. Mbah Siber ku ngaji Mbah Fakih Mas Kumambang Gresik. Mbah Fakih Mas Kumambang ngaos kalian Mbah Mahfud napa? Termas. Mbah Mahfud Termas ngaos Sayyid Abi Bakar Sato ngaos Sayyid Zaini Dahlan. Sause Mbah Mun alim ngaos teng Mekah ngaos Sayyid Alawi Abi Sayyid Muhammad. Sayyid Alawi ngaos kalian Abi Sayyid Abbas. Nah, Sayyid Abbas ini menangi Sayyid Zaini Dahlan. Ini terus sami malih. Intinya semuanya sama. Misalnya Pondok Peloso ya sama, Mbah Jazuli ngaji sama Mbah Zainuddin Mojo Sari. Mbah Zainuddin, kadang Mbah Jazuli kayak ngaos Mbah Hasyim Asy'ari, nggih sami terus Mbah Hasyim Mbah Mahfud. Lirboyo karuan sami. Lah anak sanad Jawa Mbah Karim Lirboyo ngaos Mbah Hasyim teng Jawi nate ngaos Mbah Khalil Bangkalan. Mbah Khalil ngaos teng Pondok Sidogiri teng Mbah Nawawi. Kalian Syekh Abu Dzar, tapi mboten menangi Syekh Abu Dzar. Terus Mbah Khalil juga ngaji Syekh Nawawi napa? Banten. Syekh Nawawi Banten ngaos Syekh Abdus Somad Syekh Arsyad ya, Syekh Arsyad bin Abdul Somad Budi Banjar. Tapi kepanggil kita Budi Mekah. Kemana Jogja orang ngaji aja nih waras. Riyen di antara sanad Pondok Sarang liwati Syekh Bakir ya. Bakir Jogja. Mboten Syekh Bakir Gunung Tidar sing jaduk mboten. Niku asing napa? Nggih tumbak napa? Numbari tanah napa? Jawa. Ben gak ono danyange. Saiki danyange dari Mustafa. Ucul sitok iki. Syekh Bakir Jogja. Kalau nanti cerita nih bapak kula Syekh Bakir ku ndak wong. Jenengan kok aku tahu ketemu ya bapak. Lan cerita kula. Data sanad itu sama. Terus yang ahad ini kula ngaos teng Khalil Said Hamzah Sato. Biasane riyen nggih bapak, saniki sing donga utawi sing mauidhah hasanah nggih kula. Biasane niku nak khataman Quran sing tausiah ulumul Quran iku kula, terus dari berikutnya Mbah Mun yang pengajian umum. Mulai riyen ngantos saniki riyen bapak saniki kula. Said Hamzah Sato niku bin Abdullah, ben sampean ngerti. Abdullah niku bin Umar Sato. Sayyid Umar Sato niku kakake Sayyid Abi Bakar Sato sing gadah kitab I'anah itu. Sing aran I'anah ku alim-alime wong nggih buat. Saking alime nek maca kitab gedhi-gedhi. Dinyak mbek kakake jenenge Sayyid Umar. Senengnya ngene. Kowe nek maca kitab gedhi-gedhi sampean muridmu mari bento jenenge cara gojokane ngoten. Ngono kuwi sing ngaji wong pinter tok. Ngaji ku sing penting ku apal. Sehingga Sayyid Umar gadah manhaj nak mulang ku kitab cilik sing kena dihafal. Ya Imriti, Jurumiyah, Alfiyah, pokoknya sing kena dihafal. Intinya beliau di metode wajib muhafadzah. Dan muridnya Sayyid Umar ku Mbah Mat Sarang. Mbah Mat Sarang ibu bae Mbah Mun. Dados Mbah Mun gak ada ibu namanya Nyai Mahmudah. Nyai Mahmudah binti Ahmad. Akhirnya Mbah Ahmad itu wangsul teng Sarang majibno tradisi napa? Muhafadzah. Jadi Pondok Sarang, Lirboyo, kabeh tradisi muhafadzah niku idene Sayyid sinten Umar. Paham ya? Korbane nggih kula-kula nu zaman mondok kan ngapal. Lah rukin rapal ra munggah kok di sekolah. Jadi Pondok Sarang ku anggar akhir tahun kok rapal alfiah ya ra munggah. Lah Mbah Mat Sarang niku gadah putri Nyai Mahmudah digarwa Mbah Zubair nglairno Mbah Mun. Aku lo gadah buyut, adike buyut kula namine Ki Zubaidi niku dadi mantune Mbah Mat. Terus nglairno Mbah Hafiz terus dugi Lek Lukman. Terus lah Sayyid Hamzah niku, Sayyid Hamzah sing Medan niku dadi Hamzah bin Abdullah bin Umar. Sayyid Hamzah gadah mantu namanya Habib Haidar. Habib Haidar niku Haidar bin namanya lepat tuh Haidar bin Hasan bin Sodakoh bin Zaini Dahlan. Terus mbah-mbah ini muridnya Sayyid Zaini Dahlan, akhirnya zuriyah Sayyid Umar untuk mantu putu-putune Sayyid Zaini Dahlan. Nah, niku mirip Syekh Mahfud. Syekh Mahfud niku kapundhut, niku ninggal lare alit namanya Muhammad. Karena Syekh Mahfud itu gurunya Mbah Munawir Kerapian niku. Muhammad kecil dibawa Mbah Munawir ke Jogja. Jadi buat dipotong termas kalian adik Mbah Mahfud namanya Mbah Dimyati dari kemudian. Akhirnya Muhammad kecil itu jadi wong Quran. Dididik Mbah Munawir jadi wong hafal Quran, iso sapa. Terus dinikahno wong sugih teng Betengan, teng pundi? Betengan, teng Demak. Terus dia anak jenenge Harir, paham nggih? Jadi Harir bin Muhammad bin Mahfud. Akhirnya kiai-kiai kitab itu kesemsem dorong jauh edan kepengen tok sanad ke Mbah Mahfud. Akhirnya mantune Kiai Harir niku yang tiang-tiang kitab sedanten. Wonten putrane Gus Imam Makhrus. So, Gus Im gitu. Gus Im. Sono putune Mbah Zubair namanya Alawi. Misanane Lukman napa pintuan ya. Jadi putu-putune Mbah Zubair gentok putu-putune napa Mbah Mahfud. Putu Lirboyo gentok putu. Terus wonten sing pinduane bojo kula, padha sedo kiri carum ya mantan-mantune Mbah Harir. Terus sampean roh sana. Jadi dhisik guru-gurune terakhir do besanan termasuk keluarga kula nggih besanan nggih Mbah Mat Sarang. Tapi ora usah arep-arep besanan, mari ngelek-ngelek paham ya senengane kok GR. So iki cerita. Senengane kok GR wis biasa wae kok ben. Ben ngertos silsilah. Mergo wong nak ora silsilah kados wong ngaji saiki, wong ngaji kok tanpa guru, kok internet kok buku. Akhirnya sithik-sithik muni sunnah Rasul. Ora repot. Padahal wonten pepatah man ta'allama bila syai'in fa syaikhuhu setan. Wong belajar tanpa guru, gurune setan. Karena di luar ilmu itu ada ahwal. Mau ditaniati suronan lah, khutbah zaman tentu peksone. Tapi kalau berkata kitab niki, mungkin kalau ngaji tak jublek. Kenapa kalau ngaji tanpa guru kok gurunya setan? Karena di luar hukum yang diterapkan oleh Rasulullah itu ada ahwal, ada perilaku, ada karakter, ada ciri khas. Misalnya gini contoh gampang. Semua ulama, mulai guru-guru saya sampai Rasulullah, itu semuanya itu mengatakan nahi mungkar itu wajib. Tapi mulai dulu itu mereka tidak punya tradisi jadi ekstremis, meskipun meyakini nahi mungkar itu wajib. Mereka punya ahwal, punya tradisi. Nak wong nakal ngundang anak nikah ya teko. Wong kula bolak-balik ngaketno bocah anake wong abangan, bapake teko tenggen kula. Ngapunten Gus, mungkin akate jam 09.00. Kok saged? Lah mungkin badhe nyuwun dangdutan deh. Nah, terus jenengan rawuh sing akad mawon Gus, cangkemmu lho mesti wae aku. Ora kacer tapi. Wis terang-terangan kok berduhur niku. Kula teko iso ana sistem macam artis kadang harus teko. Wes macam-macam macam wis. Cara Mustafa Roy ya astagfirullah. Lah kula ya ora roh makam ora pangeran ya ora roh. Wong nak kekhusyukan niku widane iku salah. Mustafa sering kula nyek ana wong khusuk teko ning resepsi. Lanang wedok kumpul pada keluarga dia. Ya iku widane ngene, zaman wis rusak. Acara nggone iki lanang wedok kumpul neraka tok wiridane. Ini sering kula tegur, Mbah wiridan subhanallah wiridan kok neraka iki neraka. Sampai akhirnya wong kiai itu astagfirullah, berarti kok goblok tenanan. Lha wong tekan ning acara barang kecewa kok kiai saiki rusak. Lanang wedok kumpul neraka tok. Mbah wiridan niku subhanallah, wiridan kok apa? Neraka iki neraka. Ana ajarane Nabi wong kon wiridan neraka iki zaman rusak, zaman wiridane subhanallah alhamdulillah. Wiridan neraka zaman wis rusak. Ora ono sing kena dinut. Wiridan diulangno Nabi wal baqiyatus sholihat subhanallah walhamdulillah. Jadi wong nek ekstrem malah wiridane keliru. Paham? Ayo wong ekstrem nak wiridan ya ta apa? Nah, tak ora musuh kan ora tak kurang wiridane ngono iku. Mulane wong jo nemen-nemen ekstrem. Tapi nek terlalu sekuler ya ora bedane maksiat ambek to. Wis sedengan sakulo iku nek niku sakulo sedengan. Ya orang alim ora bodoh. Nah, kowe wis parah, wis parah. Tak terangno. Mergo kunane kuno iku taat iku butuh proses. Nabi iku iso nahi mungkar sawise 13 tahun dadi nabi. Iku sawise badha Fathi Makkah. Sedurunge niku wis meneng ae, sono pokoke wis meneng ae. Intine kabeh iku butuh proses, ya kabeh iku butuh napa? Proses. Lha iku jenenge ahwal. Dia niku jenenge ahwal. Jadi hukum ya tetep nahi mungkar wajib, tapi ana tradisi ahwal. Ahwal yang dilakoni Nabi ku wong sing ra seneng Nabi kok mung dikakeki Nabi, dikeki dhuwit, diservis. Sampai dadi kesenjangan yaiku wong sing elek dikai Nabi terus, sing apik jan. Sampai sahabat Ansor berprotes ini tidak adil. Akhirnya Nabi memberi penjelasan, imanmu wis bener, biasa heroik, biasa ngekei. Yes, kowe terus wae ngekei ben tetep apik. Nak wong abangan senenge dikei, lagi seneng dia. Yes kudu ngono, jenenge aku ngekei iku ata'allafuhum alal Islam ben gelem napa? Islam. Akhirnya ana istilah wal muallafati qulubuhum sing diapik-apik. Jadi wong iku lha iku jenenge ahwal. Ndek niku jenenge napa? Ahwal. Kita punya ahwal di luar hukum nahi mungkar itu kita punya ahwal. Lah nek nuruti ngaji tengene media massa utawi teng internet utawi teng media sosial yo ngeri. Indonesia sudah tohut, Indonesia sudah penuh dengan maksiat, sehingga harus kita hancurkan. Orang yang maksiat itu juga orang yang sujud. Zaman akhir itu orang berstatus ganda. Membunuh orang sujud itu boleh enggak? Nabi itu disuruh merangi orang hatta yasyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis shalat wa ita'iz zakat. Sekarang orang-orang sing biasa dangdutan iku sujud ta ora? Sujud. Sing biasa riba rentenir ya wonge sujud yo sowan kiai, CSR ya dikira padha mbek masjid. Proposal ya pop ya kok masjid kopon. Orang yang sama. Sing maksiat ya wong iku, sing taat ya wong. Lah nek kowe ngukumi wong iku oleh dipateni, berarti kowe ngolehno mateni wong sujud. Tapi nek darani wong iku wong apik ya keliru, wong iku sering maksiat. Nah cara aku, lha ora darani ora wajib lah apa darani barang. Mulai kula takoki, Gus wong iku terus sampean taat ta ora? Wong iku jenenge rugen, ora takoki wong iku jenenge rugen. Lha wong apik ta elek, Allah ora wajibno aku darani wong apik ta wong. Mau Allah wajibno aku nek nyeluk dekne iki jenenge, aku roh aku jenenge rugen. Ya wis ngono tok. Tapi orang-orang sekarang karena ngajinya tanpa guru memaksakan tahu status orang itu soleh atau tidak soleh, layak dibunuh apa enggak. Dan itu memaksakan takaluf, kenapa? Itu ora oleh ning agama wong kok takaluf. Nah itu sing saya dari guru-guru saya. Paham ya? Jadi kula nggih gadah sanad saking bapak kula Ki Nur Salim, mbah kula niku tukang tirakat jenenge Mbah Nur Sam saking bapak. Niku riyen bapak kula ngaji kalian buyut saking ibu kula, ngaji kalian Ki Zubaidi. Ya terus sak teruse ngantos dikira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sampean kudu ngerti, ana tradisi guru niku penting. Umpama nuruti tradisi barang hak kudu ditegakno. Rungono nggih. Barang batil kudu dihancurno. Iku ora ana sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah iku ana perjanjian di mana orang kafir Quraisy diwakili jenenge Suhail bin Amr. Ngono diwakili jenenge Suhail bin Amr. Iku ngono tenan, sampeyan ora dadi wong Khawarij. Suhail bin Amr itu delegasi wong kafir. Rasulullah jadi ketuane wong Islam. Ketika Nabi tok Hudaybiyah, sing diarani napa Sulhul Hudaybiyah. Iku ana perjanjian kok ngeten. Mat, nanya kok ya jangkar. Kowe ora usah haji tahun iki, ora usah umroh tahun iki. Tahun ngarep ae. Jare Nabi yo. Nomor loro nek ana wong kafir masuk Islam kudu mbok balekno, Mat. Piye habitat asli ku kafir. Tapi nek ana wong Islam masuk kafir, barno wong kembali ke habitat. Piye gitu. Mangkel ora? Mangkelno. Nabi yang liya. Kuwi sing Sayyidina Umar marah besar. Saking marah Sayyidina Umar, iki wong-wong sing rada khawarij ben krungu. Ya mau jare ngono. Saking marah Sayyidina Umar, takoke Nabi ku sengat. Alas tadi Rasulillah, engko hingga sekarang masih Rasulullah kan. Jadi Nabi jawab tenang bala, iya aku isih Rasulullah. Alasna ala haqqin wa hum alal batil, bukankah kita benar mereka salah? Iya mereka yang salah, kita yang benar. Falimatu tidaniyata lana. Kenapa engkau menghinakan kita? Sampai umroh ras itu, cek perjanjian yang rugekno kita. Dia toh tesih Rasulullah tuh jenis bulan tuh, iya aku ya cek Rasulullah. Terus Nabi sudah jawab, ya aku Rasulullah, wala yudoi anillahu abadan. Ora bakal Allah nyo-nyo aku, wong aku kekasih. Umar gak marem, marane Abu Bakar. Ya Abu Bakar diprovokasi, kowe cek yakin lah iku Rasulullah. Jadi Abu Bakar ya, ya wa Rasulullah, cek Rasulullah, aku yakin adene Rasulullah. Abu Bakar ya piye sami wala yudoi Allahu abadan. Dene ora bakal disia-sia pangeran. Nah pas perjanjian itu, wong kafir masuk Islam kon balekno, nggak boleh diterima, harus tetap sesuai habitat tuh kafir. Nah Islam masuk kafir kon ngebarno karena kembali ke habitat. Di saat itu juga kan Suhail bin Amr itu dua anak Abu Jandal, sinten? Abu Jandal itu dene Islam di penjara, namun diborgol ambek wong kafir. Niku melaku ngesot Nabi nangis-nangis, ya Rasulullah terimalah Islam saya. Mohon borgole ditaleni terus dari Suhail bin Amr, Muhammad ini awal kamu melakukan komitmen Anda masih di depan umum. Abu Jahal tak nangis, terimalah ya Rasulullah saya sebagai orang Islam. Nabi ku ya nyuwun sewu ambek arodo ambek ra mentolo delok ora Abu Jandal. Kowe tetep aja melok aku, kowe tetep dadi melok wong kafir ae. Jare Umar, jadi Umar lucu. Jare Umar ngenang susul Fatih, usul Hudaybiyah. Abu Jandal tak parang. Pedangku ku tak pasno tangan tengene. Nak menawa dene budhel terus bacok bapake. Dadi Abu Jandal anake sinten? Suhail. Dadi Suhail bin Amr iki anak sinten? Abu Jandal. Jadi Umar wis ana Kanjeng Nabi ngono wis ora urusan. Ora marek Abu Jandal ngekeki isyarah pedange kon jupuk, kon bacok apa? Mulane barang wis Mekah menang kabeh menang Abu Jandal ngerti Umar cek eling ku pas iku goblok temen wah bacok bapakmu. Akhirnya Abu Jandal itu balik ning negara kabeh dalam keadaan seperti itu. Nangis. Kanjeng Nabi kan nangis. Ketika ada perdebatan itu terus Kanjeng Nabi menghentikan ngene tok. Maru-mar agama iku wae pangeran. Kamare cara Jawa teorine keliru Allah, engko pangeran sing ngurusi. Dadi mulane agama Islam ora usah diurusi bener teman-teman paham. Keliru Allah, tetep diurusi. Lho kula nate penelitian teng Bandung 3 bulan, kula nate urip teng Cimahi 3 bulan. Kula ono kiai Quran, kula anake sedo prawan do biasa katokan cekak. Kiai ini dagangan bulus yakin. Lho ngono sing ngaji wae, sing khatam Quran kok dekne wae. Mergo agama iku ora perlu digowong bener teman-teman. Kiai ini tak takoki, santri-santri takoki lho cara sampean, anake Pak Yai sing wis ABG iku katokan cekak haram ya haram, Bapak. Lah kowe kok tetep anut kiai iku ya haram anut ya anut. Lho kok penak? Kiai ini bulus, santri ini meyakini lah bulus haram. Jadi kayak santri kan biasa kiai ini tukang proposal rodok sifat politik, santri ini yakin nak sifat haram. Tapi salamnya tetep nyucuk. Engko hasil bangunan pondok santri ini bakal nggol ya sampe. Pokoke agama aku penak ngono ae kok repot. Paham ta maksud? Wong Mustofa iki kadang mamang mbek Masrum tapi moro-moro. Jadi agama iku unik, wis keliru-keliru sithik wae mlaku ngono ae. Mergo sing ngurusi Allah Subhanahu wa taala. Ayo, presenter-presenter ning TV, ayo. Pak Quraisyah maca tafsir presenter lanang ta wedok. Wedok terus Mustofa nggih kaul. Ajnabiyah kumpul wong lanang. Haram. Ora haram. Saiki wong roh tafsir nasional kok Mustofa apa Pak Quraisyah? Pak Quraisyah. Saiki semebare tafsir lewat sing haramno ta lewat sing ora muni haram. Lha jangan mesti ora gelem jawab. Kowe aja muni halal, ya pokoke menengake ngono ae. Wong kowe menengake lah tetep darani haram. Sing muni haram ya ngrungokno tetep entuk ilmu tafsir iki. Jadi agama iku unik, kunane kuno agama iku wis diurusi pangeran. Iki ora usah melo-melo. Kulo ngiyai mulai dhisik misa-misa nganti saiki yo payu. Sing ora tau misa tawaduk ora payu, ora mesti. Wong pangeran sing ngatur kok opo. Ngomong Gus sing saenake dhewe yakin dijayane Allah, sing tawaduk kadang yakin mbek amale dhewe dadine ujug. Saya tak terang. Ora mesti. Jadi nanti bareng saenake dhewe jare alasane ben maru ya agamane pangeran. Wis ngono langgo ana sing ngurusi. Tenan akhirnya ketika Nabi berperilaku simpatik, wong kafir pikirane rubah. Wah, jan Nabi Sufyan gento tenan, Suhail gento tenan. Perjanjian kok gak adil. Muhammad itu dizalimi, akhirnya saya masuk Islam. Iya gitu saja. Paham? Ini pengeran, caranya mulai amal pikiran biar harus sengkerok. Wong ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ora harus sengkerok. Mulai beragama itu serasa mikir cara hikam jait tadbir fama qoma bi wa la tuqim bihi nafsak. Kowe ora usah ngatur pangeran, ben pangeran den tetep pangeran, ora usah mbok atur wae salat-salat. Ki ora usah bayangno ideal. Salat kudu bener, kudu ati-ati, Fatihah ati-ati, tumakne ati-ati wedi rasa. Lah apa kowe ditampa krana sae salat, ya krana fadhole Allah. Sing penting dhuwur wong 4 rakaat, 4 rakaat. Ngono ae. Mergo nek 5 rakaat musadek ngono ae. Aneh-aneh. Paham ya? Wis biasa ae. Pangeran sing ngatur aku. Itu mau ana kiai iso ngislamno wong, jarang. Tapi mahasiswa sing pacaran mbek non muslim kadang iso ngislamno wong. Terus kowe muni pacaran halal goblok. Wong pacaran tetap haram. Tapi ngisapno wong kowe milih haram ya goblok, ngisapno wong kok haram. Kulo nikahno wong mualaf selalu jumlahe. Kita kuliah di Semarang, nggo cawe wedok niki riyen anake pendeta Gus Islam. Kadang sing lanang nyahadatno. Kulo nu ndek tangga rabi Korea, ndek rabi Jepang sing lanang. Ya do Islam gara-gara sering cawe wedok. Kowe pacaran haram ya wajib. Tapi ngislamno wong haram. Ayo kowe wani Gus Islam wong haram. Akhirnya tak takoki wong, lha lu hukume piye? Hukume pacaran ya dosa, hukume ngislamno wong ya apik. Wong ya bodoh. Itu dari yang zaman akhirnya masjid itu ngel-ngel malaikat kota-kota. Moro masjid karo antek go ruko. Padahal wong moro masjid itu dosane do ceblok. Paham ya? Tapi wong buka aurat itu dosane akeh. Lha iku malaikate nulis iki. Wong kabeh hadis wong sing menjangkah ning masjid itu dosane ceblok. Tapi Kanjeng Nabi tidak ngritik wong wedok sing buka aurat dosane ngene-ngene. Wong padha. Moro masjid santai nganggo rok, nganggo ruko, bar jamaah coba ini ya ngono meneh. Lah kiai ini sebenarnya ya wis. Tak loroi malah ora moro masjid mesti perlu. Mbok lagi ini Mustafa terus tegas ora roh. Haram. Lah saiki haram aurate apa haram moro masjid tak tahu. Haram tetep sing delok kan. Lah artine sing kena haram iku sing delok. Wong ora tau mikir. Kula bare sing haram sing delok ese. Wong karuan kulil mukminina ya rujuk min absarihim wa yahfadhu furujahum dzalika. Wong muni haram kok roh, mari wong ayu Gus mari sing lho ora ayune bareng. Mulane nek ngomong ping pindho yo buka aurat itu haram delok. Mlayono wong kok masjid yo haram. Ngalalo buka aurat yo haram. Mau ping piro ngomong hukum. Mlayono wong ke masjid haram to ora? Haram. Dan di antara awal mlayu ke masjid tak mbok loroi. Ekstrim. Paham ta maksud? Kowe ngalalo haram. Mlayono wong ke masjid haram. Coba mau sitok-sitok ben kowe tambah ngalim hukum. Dia kan hukum lagi buka aurat itu haram. Kowe ora mau aku delok. Kula roh delok yo haram. Tak elingno dene ben tobat maksudnya ben ra kuwarit dene ben. Ayo wis hukume wis papat. Piro? Buka aurat haram, delok haram, layakno ke masjid haram, membiarkan tradisi maksiat yo haram. Orangnya satu itu sudah ada hukum 4 minimal. Lah aku ngalim ora iso mbok bantah. Lah apa itu sing mbok ora mok sitok wingi-wingi paham ya? Yo ta. Berarti kurang ilmumu. Telu kan? Ini yo. Buka aurat haram, melayakno ke masjid haram, membiarkan maksiat haram, delok iku haram. Lah saiki sing delok sing kena kiyaine ta iku. Kok bener lho ngene. Angel ora ngono. Ha, mulane rata-rata wong alim gak ngambil sikap. Akhirnya malah dinyek wong Islam saiki. Mari Gus Pak gak tegas, wong alim-alim gak tegas. Nek omong ora tegas mergo ilmune akeh. Kowe tegas mergo ilmu sithik. Ora ono wong ilmune akeh iso tegas. Wong akeh pertimbangan. Lah itu termasuk guru-guru kita, paham ya? Jadi kunane kuno itu wis ngoten iku ana wong sing ata'allafuhum alal Islam. Nah, jadi dijogo ben Islam itu terjaga. Terus niki mukadimah mboten kula maknani wis pokoke anggap wis mulai ngaji. Terus niki kula waca pokoke kula wingi Dzulhijjah niku khatam kitab niki. Terus kitab niki niku karangane Ibnu Hajar Al Asqalani. Iki kula tak terusno sanad ya. Ibnu Hajar Al Asqalani niku sing nyarai Bukhari. Kitab Sahih Bukhari disarai Ibnu Hajar Al Asqalani. Namanya kitab Fathul Bari. Alim-alime wong teng Mesir riyen nggih jenenge Ibnu Hajar Al Asqalani. Sing aran kitab niki. Terus disarai mbek Syekh Nawawi Al-Jawi. Jenenge Nawawi bin Umar nggih Al napa? Jawi. Niku tiyang Banten. Banten niku tanah Arab. Niku gila, tapi kula mboten ngerti data lengkap. Gila Ma'ruf Amin sing sakniki ro Islam termasuk dzurriyyah itu Syekh Nawawi Banten. Tapi nak kula sing ro mesti nggih sing teng Surabaya. Pergi Syekh Nawawi Banten nate garwa Nyai sinten Pak Hamdana nggih. Hamdana nggih. Syekh Nawawi Banten nate garwa Nyai Hamdana. Ya Hamdana ini Kudus. Garwa terakhir Syekh Nawawi riyen garwane ulama kan kata-kata. Dia niru kata itu ya alime barang paham. Jenengan kon niru. Nyai Hamdana mbok enom niku akhire digarwa murid Syekh Nawawi jenenge Raden sinten? Asnawi. Nyai Hamdana mbek Syekh Nawawi niku kula sering diceritani Mbah Mun niku. Gadah anak namine Zuhriyah, putri. Ketika digarwa Raden Asnawi dia anak lanang dijenengno napa Zuhri. Mergo wis kadung ono Zuhriyah, dia anak lanang jenenge napa? Zuhri ini dia anak Minan ya, Minan terus Minan dia anak Kesafet itu. Kesafet itu sing dadi mantune Mbah Kim Sarang, Mbah Kim pali sinten Mbah Mun. Lah saya Asnawi itu mbah-mbah ini sami kalian Mbah kula. Mergo Mbah kula niku buyut kula wedok namine Hafsah. Hafsah itu binti Maksum bin Soleh bin Asnawi Ageng. Jadi buyut kula niku Asnawi Ageng mbah-mbahe dadi induke Kiai Kudus riyen ki Asnawi Ageng buyut kula. Artinya sampean ngaji kula itu bener, para wis sanate wis bener. Karek sampean iki ngrusak sanatku gak sause. Ya aku ora ro, nek bar aku nasibe piye ora ro. Lah ya kowe di sanad lewat aku bener. Bar kowe terus dadi kiai terus wong liwat Mustofa iku bener ta ora? Lah iku aku mulai ora ro. Paham ya? Jadi sing ngrusak iku kowe ora aku. Tapi ya sampe zaman akhir wis sampe. Lha iku sampean ben ro. Dadi ulama niku silsilahe padha, tradisine padha. Masyhur iku guyonane Raden Asnawi, ana Cina kepengin mempermalukan Raden Asnawi, mergo dhekne iku anti Cina. Disuguhi dolan ning Cina disuguhi daging kalbun. Mbok kalbun mbok khinzirun pokoke sing haram. Bareng bar mayoran di depan umum, Pak Yai tahu tadi daging apa? Itu tadi daging anjing. Nyongkone kan Raden Asnawi malu. Jebule Raden Asnawi alhamdulillah. Beneran cung yo munggo ra dibodhoni ra tau mangan daging asu. Kena wong alim rusak ya, kacau. Nyongkone kan terus malu di depan umum. Jebule malah jawabane alhamdulillah cung yo padha santri-santri munggo ra dibodhoni ra tau mangan daging apa. Kuwapok lha jeneng. Jebule gak izin. Iwak bae mbak istri. Mbak Misri di tonggo non muslim mati, bareng mati pikirannya keluarganya kon nyolati wong kafir ra oleh. Akhirnya tetep Mbak Misri nyolati, sholat isya ning kono ambek santai-santai. Bareng ditakoki karo tinane. Mbah biasanya nggak ada rukuk sujud kok ini tadi sejarahnya, oh ini spesial. Perkarane nak nyolati wong kafir ku haram, ora teko tonggo, jamaah wae. Soale kiai-kiai wis pinter ngakali wis pinter. Konane kula bangsa ngakali wis kiai wis pinter kabeh. Wis ya mergo wis bisnis ilmu Abu Nawas. Riyen Abu Nawas nggih nate kan ngimami salat jenazah lali. Dhek rukuk sujud. Wong bingung kabeh. Bar bingung takok. Niki sepundi salat jenazah ono rukuk sujud iki bapakmu dosane akeh. Dadi nak ngadeg aku ora cukup. Kudu nganggo rukuk. Padahal perkarane yo lali. Suatu saat dene ngimami wis eling ngadeg kok tak kok mboten rukuk sujud ringan. Dadi malah wong alim diguyon. Kulo gadah kitab Ithab itu Sarah Ikhya, ora kitab serius. Niku yo ono bab guyone Kanjeng Nabi. Padahal kitab Ithaf Sarah Ikhya 14 juz. Niku yo ono guyonan-guyonane Kanjeng Nabi sahabat. Nah ini masih cerita iki ahwale ulama. Bae ulama wajib ndarani nahi mungkar yo do biasa guyon. Nuaiman itu sahabat paling sering guyon. Nabi wis kakuati jenenge Nuaiman. Senengane nggo dhuwit, nggo blonjo Nabi diaturi. Engko angger ditagih Nabi, jenengan malah harus sing nyaur. Nabi lho. Nah dia ini pembantunya Abu Bakar, pembantunya sinten? Dalamnya Abu Bakar. Nate teng Irak dagangan, ape mangan ora oleh ambek kancane padha pembantune. Mergo Abu Bakar pas salat teng masjid gampang. Kamu harus pamit Abu Bakar, muangkel kan. Juanjuk perkara pakanane kono apa? Pamit. Pamit. Akhirnya dia ini golek pembeli. Aku di budak be tak dol. Regane iki misale 1000 dirham. Wis tuku wae. Nah, dia tapi cangkem elek, engko mesti ngaku wong merdeka den. Wis meneng ae elek. Walhasil dituku, dibayari preman. Terus saya itu dicekel cek dadane budak. Kuwi ya mbek sing pembeli, dhisik kan ana penjualan apa? Budak bareng Abu Bakar rawuh. Lah ndi saya iku? Mun payu Abu Bakar. Digoleki sing mbek Abu Bakar. Dituku menang Abu Bakar. Ya no eman iki sing kula critakno teng Ithaf sing nate bodoni Dorir. Dadi wonten wong wuta tuwek. Dorir jenenge. Iku critane teng Ihya. Dituntun Mbak Nuaiman kepengin nguyuh. Mbak Nuaiman didudono tengah masjid, nguyuh rata-rata ning tengah masjid. Riyen masjid kan ngangge pasir. Suwes bareng-bareng nguyuh. Parah tenan Nuaiman guyonane. Bareng-bareng nguyuh. Sesuk dikerteni ya masyaallah bala fil masjid. Wong sukupo nguyuh ning masjid. Wong geger iku sing bodoni jenengan jenenge Nuaiman. Hari kedua, hari ketiga wong suwe sumpah. Demi Tuhan aku nak ketemu Nuaiman tak pukuli. Muna-muni ngono wong picek. Dituntut ben Nuaiman. Jenengan golek Nuaiman nggih. Ana apa? Aku tak kudu. Iku kok kurang ajar ngono dituntut. Dituntut ditokno Sayyidina Utsman pas salat. Pas iku Sayyidina Utsman ku Amirul Mukminin, presiden. Berarti si Ahmad tadi. Wah, aku geger becek duri ke Amirul Mukminin. Si Amirul Mukminin itu bareng Sayyidina Utsman pulang Nuaiman, waduh Nuaiman. Jadi dekne go sing wuta golek Nuaiman, sing nuntun Nuaiman. Jenenge matur Nuaiman. Yo sampe tak turu wong kok bodoni wong. Nggih nggih, betul. Tuntuno dek pinggire Sayyidina. Mon pas niki Nuaiman. Iku sahabat. Ketika Nuaiman ini rungokno tenan iki ben sampean gak ekstremis. Nuaiman niku wonge sering salah, pemabuk. Dekne mabuk ning terminal ora gelem, ning perapatan gak gelem. Senenge mabuk ning masjid. Mergo kangen Kanjeng Nabi. Sampai sahabat do muni ngene kuwi parek Nabi kok seneng mabuk. Nabi sebagai imam profesional ya dikhat. Wong mabuk kan hate 80 pukulan binial, wae diduduki sandal. Ya mabuk nek kon nakal dalan ora gelem kangen. Sampai sahabat do nglaknat. Ini sampean lihat di kitab Bukhari, di kitab Adab. Sing cerita masalah niki masalah mabuk. Sahabat do komentar ma'at saroma tadi. Akhirnya sahabat mulai ngelaknati. La'anahu wa ala Nuaiman. Wong kok kurang ajari ngono. Tapi apa kata Rasulullah? La tal'anuhu fa innahu yuhibbu wa Rasulullah. Kowe aja geman nglaknat Nuaiman. Nuaiman ku seneng Allah, seneng Rasul. Lah iku dadi dalil ahli sunnah nak wong maksiat ora iso diarani kafir. Wong maksiat lah iso seneng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kira usah ngomong. Nak maulid Habib Syekh do teko ora gelem salat. Ya keben, nek saya ora gelem salat ra seneng Nabi malah harapane tobat malah angel aneh-aneh. Ngajimu ora khatam. Lho wong iso wae maksiat ya seon seneng pangeran ya seon. Apa? Kowe ora iso nganggo ilmu Mustafa, mau kan papat sing iso mung sitok. Saiki wong moro masjid itu seneng pangeran to ora? Seneng apa salat. Tapi buka aurat, terus barang lecehno pengenan ora mesti godene sadar nak ayu ndekne gaul. Ora mesti niate nglecehno. Lho kiai ini kan sing menuduh. Ndak bocah dhewe niat engke ta niat nglecehno pengenan aja apa sebenarnya. Niat bocah engke wae kan gak niat. Kiai ini sing menyimpulkan nak wong maksiat itu nglecehno pengenan. Nah sing lakoni. Paham? Jadi beda, lha iku butuh ngaji, iku butuh guru kan sih. Wes misale Ruhin pas bodoni aku, niat nglecehno hukum pengeran dorong bodoni iku haram. Niate kebutuhan, ora bodoni ora urip. Paham? Apa perlu tak baleni nek wong sing biasa bodoni, iku kan kadang santri, kadang ngomong biasa ning masjid. Niate nglecehno pengeran ta niate bertahan hidup. Tapi nek pas salat niate hormati pengen. Jadi aku mulai Nabi ngendikan Nuaiman aja mbok laknati ngono-ngono yuhibbu wa rasul. Ku Nuaiman aku nek ora Nabi ku gak seneng. Kuwangen mbek Nabi. Tapi kono nek maksiat yo umur kebutuhan jare piye gitu. Ya kok sampeyan ini kan meneng aku yo tenanan. Tapi kadang yo blodho biru tenanan, kok ngarepe. Sing ora doang sing tua-tua ngene. Ya semua pangeran pancen ora nabi. Nah, mulane cara madzhab Ahli Sunnah wal Jamaah wong ora iso diarani kafir sebab nglakoni dosa gede. Mane mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Nabi sempat ngendikan wa in zana wa in saraka. Senajan to tau zina tau nyolong. Ora kok terus zina dadi halal ya ora zina selawase ya haram. Tapi ra iso gara-gara wong maksiat terus mbok arani wong keluar dari Islam. Mergo nek arani wong bermaksiat ya metu kok Islam. Maksiat ora zina tok, hasud ya maksiat, adu-adu ya maksiat. Lah kiai ya kan sing Islam, kiai mesti tau hasud. Kula yo hasud mbek Mustofa. Iri aku dadi kiai salah atau keduk kuburan dene tahu. Cara prestasi dramatis dene. Mau dadi kiai kaya enak ngimami mesti ana santri, dene bolak-balik ngimami anane jin tok Mustofa. Artinya cara prestasi hebat dene kan. Kalau disoting kan lebih dramatis. Paham gitu, terus ini ngaji dan sampean ngerti. Jadi mau kalau terang sanad, kalau dari sanad keluarga gini, buyut-buyut kulo niku ngantos Mbak Asnawi Ageng. Niku kulo gadah sanad saking Raden Asnawi yang muridnya Syekh Nawawi Banten. Sampean nganggo Mbah Karim, Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Khalil Bangkalan Madura, nggih dugi Syekh Nawawi sinten. Nah, terus sanad kulo niku kathah. Ben sampean ngertos aturan-aturan dalam Islam. Jadi badhe niki kula waca urut. Tapi untuk hari ini kalau wacana nomor halaman 4 ini boleh halaman 4 pinten iki. 45 iki damel cuplikan iki. 45 45. Nggih 45. Sing alinea ke 1 2 3, alinea ketiga nih. Wal maqala asalasun, mun kepanggih. Mergo waca. Wal maqala asalasun, mulane ana makalah gara-gara kitab ini. Wal maqala asalasun, anggape makalah ke 30. An Ali radhiyallahu anhu annahu qala arba'atu asya'a qaliluha katsirun fayata'adda an-nasu fi dzalika al-qalilu al-wajhu wal-alam wal faqru ay faqdu ma yahtaju ilaihi wan nar wal adawa ay qasdul idrar al-mutamakkin fil qalbi. Bon mun panggih nggih. Bon iki sing bareng kula waca niki qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jare Sayyidina Ali ngeten ana barang papat sing sithike wae ngel-ngelo akeh yaiku kowe nak lara kowe nak fakir yaiku serepot apa ngel-ngelo akeh. Dadi sepakat sampe Sayyidina Ali mbok niku ora penting sing maksudnya ora penting wis mari nyindir wong akeh repot mari. Tapi ya tetep tak terangno ben roh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh Nabi ngeten iki rasul aqli badal iman billahi ta'ala atawaddud ilan nas. Di rasul akli utawi puncak-puncake akal, kepalane akal. Puncak-puncake akal badal imani sausi iman billahi ta'ala kelan Allah ta'ala iku at-tawaddud iku gawe seneng gawe simpati ilan nasi maring manusia. Ini cekeli tenang ya, nak sampean kepen selamat ketemu pangeran cekeli hadis ini ya. Rasul akli badal iman billahi ta'ala at-tawaddud ilan nas. Jadi api-api akal sausé iman kowe supaya wong liya simpati mbek kowe. Apa meneh kowe nek wong saleh barokah simpati mbek kowe mesti wong terus dadi kepengin apa so? Kulo nate ditangisi seorang kiai melarat. Fanatik hukum. Ini kisah nyata. Misalnya dia anak Sa Hasan, sa anak kulo niku jenenge Hasan kelas 4 SD. Bapak iku ngaramno TV. TV haram, sepeda motor haram. Ya akhirnya anaknya pertama delok TV yo ning tangga, lah tanggane ora pati salat. Pertama iso numpak sepeda motor sing fasilitasi ke kanca-kancane tangga. Intine cerita ketika dia puber, gurune sak pole jenenge dunia kiai. Dendam mbek bapake sampai cita-citane udah sampai dadi kiai. TV ra kodak, tuku sepeda motor ora kodak. Akhirnya dia merantau di Batam, dadi wong ora karu-karuan. Bapake tangisan teng kula. Sementara kiai alim kula Mbah Mun teng daleme yo ana TV. Kula wong alim-alim alama riyen Mbah Ali Maksum ya wonten TV. Nang omahku malah tau kuwi. Aja tiru kakean. Artinya ngeten ora kok nilai TV ini. Iki kula terus seneng aliran Pak Mustofa. Delok sinetron mari fase kula nggih seneng aliran, tapi aja terus gak duwe. Delok sinetron di pancen elek, tapi masalahnya cah cilik kadang ora duwe delok ning tangga. Akhire cah cilik iku tertanam ndek utang jasa ra mbek bapake ambek tang. Akhirnya seorang kiai sing biasa sholat ning masjid, biasa deres Quran gak jadi idolane anake, mergo anake trauma di bapak sing ra iso nukono TV, nukono sepeda. Sebetulnya kita tetap hati-hati dengan tontonan TV. Masalahnya nanti kalau dipahami ekstrim oleh anak, paham ya? Jadi no anak itu rasa seneng gitu. Padahal carane beragama kudu at-tawaddud, menciptakan kesenangan. Ya tentu kita akali ya. Misalnya kados kula mbek anak kula sing SMP. Kita takoki tenan lho TV kudu sing mbok senengi tenanan. Mergo nek disenengi tenanan delok iku puas, aja kok pepe nganggur asal channel di delok wah rugen Mas. Gonta ganti. Iku ora barbar. Tapi nek asal disenengi kan ono durasine kan. Paham ya? Nek sing disenengi lho kan ono napa? Durasine terus selesai. Mulane kula nu angger terkenal kula teng tangga-tangga Gus Bayu nambah anak kok wedi kula ngoten. Misale Hasan yo jajan, tak turuti. Perkara pikiran kula sederhana, ini rungokno tenan. Andaikan saya punya tetangga kafir, rungokno ya. Aku di tangga kafir umur cilik. Terus aku kepengin Islamno dekne, kira-kira saya servis ndak? Ndak jawab saja. Saya servis kan. Sekarang ada pendeta nyervis anak itu, dadekno seneng pendeta. Kiai nyervis cah iku dadekno seneng kiai. Sekarang kalau kebalikannya, anak itu diservis pendeta sehingga tertarik, kiai ini agar ketemu, wah anak zino, bocah jelas bapaknya. Kira-kira anak itu melok kiai atau melok pendeta? Melok pendeta. Dan yang menjadikan melok pendeta gara-gara sini si kiai apa enggak? Nah di sini ada keharaman besar bagi kita, makanya kita harus atawaddud. Hilang. Nah, dari istilah Quran apa fabima rahmatim minallahi lintalahum walau kunta fadzan gharidal qalbi lam faddu min hawlik. Mati kudu halus, nek ora halus wong bubar. Mane syaratnya wong alim kudu longgar. Aja sinis. Termasuk dari Imam Syekh Qadir Jilani qillatul maunah. Nek dadi wong alim kudu berbiaya murah. Ngapain seneng nabi ndak uang, tapi pengajian ndak uang. Ngaji murah ngene iki, semua ngaji pelan-pelan bar murah. Sik pangerten ora pangerten buan sarep-karepmu dhewe, surupane dhewe, buan wis. Rasa salam tempel, rasa nyucup kok repot. Mbok nyucup ora pati ikhlas malah gremeng, malah kangelan kabeh. Mergo kadang wong kadung tenanan bersyarat. Gus Pak kudu ora tau salah. Ora nabi ora wong. Iki ngono tenan. Di kecelakaan di zaman akhir niku kurang atawaddud ilang des. Makanya kula ngambil anak wedi, piye-piye anakku kadung Islam. Seneng kiai, ojo sampai kecewa. No, saya ini kiai, kalau sampai kecewa dia ini ora cita-cita ingin kayak bapak. Nah, aku pengen kayak bapak, dia mengidolakan orang lain yang kadang fasik. Paling ada di santri anakku manja, paling enggak anakku cita-cita pengen kayak bapakku Pak Ruhin, seneng ngaji mbek wong alim. Pertama. Tapi nak kenangannya agak Ruhin disentak terus. Wah, apa ini bapak keriting? Soben aku ngomong keriting juga, bapak. Tapi kenangannya biru kenapa? Terus suatu saat ngaji Gus Baha, aku ngeritik wong keriting. Wah, ndak bener Gus Baha. Bapak saat keriting ternyata baik. Malah somasi aku. Enggak semuanya Gus orang keriting buruk. Saya punya kenangan punya bapak keriting. Tapi misalnya ya rukin wae lek bareng aku terakno, dajal ku keriting, wong keriting bisa ning ngene. Wah, tebak. Repot. Lho iki tenang nggih, mulane jangan-jangan orang tidak seneng kita ini karena kita tidak punya reputasi atau waduh hilang nas. Makanya ketika disik Kanjeng Nabi, orang itu menggunakan akal yang paling pokok itu dua. Satu, pastikan dengan akal Anda itu iman Anda benar. Misalnya kok yakin Allah wujud, ini pokoknya wujud. Piye-piye Allah itu kudu wujud. Kenapa Allah wujud? Mergo kadung ana bumi. Hubungannya apa? Barang adam itu ra iso yo akhir, ra iso yakhluk. Niku jenenge akal sing permanen, tak bedhek iki. Barang sing ra ono iku iso gak dari faktor wujude bumi. Nah, sampeyan jawab. Al-adam, sesuatu yang tidak ada bisa nggak jadi faktor adanya bumi? Nggak bisa kan, karena al-adam la yakhluk, sesuatu yang nggak ada tentu tidak bisa menciptakan. Maka akal kita pasti tahu, pasti alam ini ada yang menciptakan. Final adam la yakhluk, karena sesuatu yang nggak ada pasti tidak bisa menciptakan. Itu sing dawuh pangeran am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Sesuatu yang nggak wujud pasti tidak bisa menciptakan. Sudah, ini akal kita permanen bahwa Al-Khaliq, pencipta pasti ada, dan itu kita namai Allah. Terus kedua, akal kita gunakan supaya kita dicintai manusia. Toh setelah kita dicintai karena kita orang baik pasti mengajak Caranya macam-macam. Kompetisi misalnya kalau jadi kiai, kalau jarang terbuka. Tapi tak niati ben disenengi. Mergo nek kula buka sowan, paling sing wani sowan iki sing rodok nganggur-nganggur, rodok di dhuwit wani sowan. Sing ra di dhuwit ra wani. Ngono kan malah repot. Masa sowan kabeh sepakane ketemu ora ya wis kok repot. Pemene nek sing sowan maklar, ra malah di mobil, nggak terus Gus Bang ya mobil wah malah repot kabeh. Ngeten iki murah meriah diridani pangeran wis gampang. Jadi ruangno tenang nggih, kula suwun sing berkecenderungan khusyuk berlebihan wiling-wiling. Di antara aturan penggunaan akal adalah at-tawaddud ilan nas. Eling-eling dadi rasul akli badal iman billah wa at-tawaddud ilan nas. Eling-eling. Nek mulan kula suwun jenengan aja sinis mek bojo, wis ngamuk kaya apa sanggepe normal. Manjen ora mbok rezeki secara konsisten kok ora ngamuk itu bagus. Wong protes mbek ra jelas itu bagus. Kalau bojomu menerima ketidakjelasan lu kelainan, ora jelas kok ditong. Anak cek rewel US normal, jadi cah cilik apik ora rewel. Cah cilik ora apa-apa ora kepengin, lu aneh. Idiot yang jenenge apa? Iya ora. Lho dia jawab kan. Lah tapi nak jawab terus supaya bapake berarti.